terutama wong Jawa. Jawa niku kalih biasa, cuman kelase niku wau. Lah kadang kata sing mboten paham, ngopo to kuwi? Ora ana tuntunane ning gone agama. Lho ana. Tuntunane napa? Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri-nguri iki ya tetep ndongakno, sing lunga dhisik sing gawa iman. Iku. Lah sing nyebabke wong di iman, wong mriki ya Mbah Du Duwet ngoten niku. Lah Mbah Duwet iku minangka tiang sepuh sing nyebabke kita panjenengan sedaya duwe kaya ngeten iki, duwe kampung, duwe nggon. Lah niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Mbah Duwet ngoten niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Sebab wong Jawa mbiyen niku nek ngundang babuyute niku Dang Hyang. Basa Jawa niku Dang Hyang. Wong tuwek niku Dang Hyang. Nek wong Arab kan Syaikhun Suyukh. Nek uwane akeh Saiban. Nah nek wong Jawa Dang Hyang. Mulane tiang sepuh niku nek dijikuk burine tok Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri. Nek bleset ya Danyang. Niku jeneng babuyut, jeneng Soma Demit niku. Cuman sakniki kadang tiang mboten paham terus, wah iku Demit lha iku. Gara-gara pegah belajar ngoten niku. Mene ora popo mergo awake dhewe wong N. Sabrine Bahasem. Amaliah Nahdlatul Ulama harus tetap berkibar neng desa Sugihan. Setuju? NU kok gitu Pak Mudan? Sing selawatan N. Sing istighosah? Sing manakiban? Sing tahlilan? Sing jarah kubur? Sing mendem? Sing ati pite? Komplit. Halo. Yeah.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, tiba acara inti yaitu Mau'idzoh Hasanah dan doa yang akan dibawakan oleh Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq dari Yogyakarta. Kepada beliau Bapak Kyai, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, pendiri duet. Desane apa? PP. Desa PP. PP Tegowanu. Jadi ini daerah wong di PP. Panas di PP. Nggih. Sedaya pejabat pemerintah kang rawuh ingkang kalau hormati, anggota DPR RI ingkang kalau hormati, calon bupati ingkang kalau hormati, Pak Dandim ingkang kalau hormati. Pun komplit. Napa mulih? Wakam Pak Camat, Forkompim Cam, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah saderenge kula dugi mriki kula sampun disuguh ndas sapi, ingkung ndas sapi, berarti mbeleh sapi niku sing kula karepaken ngoten. Dadi hormat leluhur iku nek nyedekahi aja pitik, aja kecilien. Lho soalé ditinggali kampung sakmene gedene. Ditinggali kita niki kare enake tok, wis ora usah mikir. Sawah ya kare nganggo. Omah karek nganggo. Panganan ya karek nganggo. Pun mboten tau jajal. Mbah buyute dhewe niku mbiyen waktu babat alas niku isih ning macan. Isih ning ula, isih ning kala jengking. Sing komplit. Mbah-mbah dhewe mbiyen ora waton mangan ngono ya mboten. Iki gedang iki neng dipangan apa ora? Ya urung eneng jenenge. Sampai akhirnya ngerti ndi sing neng dipangan, ndi sing oh, sing ora. Sampai ninggali anak putune ilmu mangan gadung. Biyen pambai dhewe waktu ajar mangan gadung mungkin ya mendem bolak-balik niku. Jadi awake dhewe niku wis garek enake. Masak ya wis diulang, iki jenenge sayur asem, ora perlu mikir. Bumbune wis disiapke kit biyen ana laos ana asem. Pengen nganggo santen ya wis diulangi carane ngetokno santen teko klopo diparut diperes ya metu santene. Dadi kita niki wis karek enake. Nek ning sawah wis digekne pacul, wis ora perlu mikir. Kayak ini arit. Jadi sing gawenan anyar ini nopo kira-kira? Nameng setunggal game karo slot. Liyane niku kan gawenan lawas kabeh kan. Sing ngulangi mangan telo niku ya mbah-mbah dhewean. Kok iso ngerti nek telo iku ditape ya gawenan lah. Lah ilmu lawas kabeh. Di sampean iki termasuk menungso sing bejo. Duwe babuyut ninggali ilmu kabeh.
Kok iso ngerti jenengane jagung niki iso dipangan nggih. Niki lho. Niki ulangane wong biyen. Kenapa sampean kok ora mangan rawe ngono? Ya soalnya ora diulang bae dhewe mangan rawe. Napa kok gedhang terus dibuncel tepung iso jenenge gedhang goreng. Ya ulangan lawas. Sampean nganggo lipstik iku ya ulangan lah. Lawas. Manten sak manten adat istiadat lawas kabeh. Omong sak omong ya tinggalan lah. Ora ono sing ngarang dhewe ra eneng. Kok ngerti nek lanang iki jodone wedok ya urusane ulangane wong lah lawas. Nek ulangane anyar kan lanang padha lah. Ana ulangan anyar. Lho kenapa sing anyar? Mboten enten. Kok ngerti klopo niku dipacaki metu banyune iso diombe. Oh ya tinggalan lawas. Nah wong sing ditinggali barang lawas niku duwe kewajiban napa? Matur nuwun. Matur nuwun nuwun to. Niku anak putu duwe kewajiban matur nuwun. Matur nuwun. Nah matur nuwun karo wong sing ora ana niku ya meng ndongakno nyedekahi terus nglakoni sing a sing apik meniku tok. Dadi wujud matur nuwun karo wong biyen niku ya ndongakno. Wis didongakno to nggih. Pun diwacakno Quran, tahlil, Yasin. Tilik iku kuburane mbon. Dompol. Lah. Ilmune tesih dienggo kabeh. Ilmu ngulang gawe sego jagung ya isih dienggo. Ilmu omong ya isih dienggo. Ilmu nek iki dina Selasa, iki dina Rebo ya isih dienggo. Oh iki pasar pon Wage Kliwon ya isih dienggo. Isih dienggo kabeh. Dadi penganggone awak dhewe niki ilmune wong lah. Wong lawas artine wong lawas iku al ilmu yuntafa'u bih niku isih. Nggih. Kantun kalih niku wau. Wawaladin sholihin ya dongulah duwe anak keturunan sing soleh sing ndongakno pun wau. Lah sing nomor 3 apa sedekotin ja? Rialah. Sedekah jariah ya aja sing elek ja. Mosok nyedekahi Mbah Buyute kok endok ngono kan ya. Ah mulane wingi kula pokoke aku teko nek arep dibelehno sapi. Nah pokoknya ini ular ini terus wau niku pun enten ndas sapi. Bukti nih, kula mboten purun nek napa di ndase niku pun dirica-rica mboten purun. Kok aku pengin ngerti buktine utuh wau utuh. Maam sedaya niki mulane rada dangu mrikine soalé maam ndas. Ndas sapi. Lho, niku kewajibane. Syukur-syukur nek duwe tinggalan diopeni. Lho donya niku menungso niku tinggalane kathah. Niki lampun tahun piro no. Menungso kawitan niku duwe tinggalan. Jenengane awwala baiti budi adin nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Tinggalan kawitan niku yo Ka'bah niku tinggalane menungso kawitan nyembah Gusti Allah isih utuh niku. Nek ambruk dandani kadang digedhekno kadang cilik niku. Lah sakniki niku Ka'bah niku didandani meng rada cilik. Rodo cilik niku asline luwih gedhe malih. Mula tiang tawaf niku mboten entuk terlalu mepet kali Ka'bah. Engko ndak neng jero Kak. Ka'bah mulai rodo aduh. Ya niku. Niku wis utuh. Saiki menungso niku sik roh niku lho tinggalan kawitan niku. Mulane zaman biyen bentuke ya meng kotak ngoten niku. Dereng enten tapi kaya ngene derenge ter ya wis meng kotak niku omahe wong lawas niku ngoten. Ha iku omah kuno niku. Terus akhir wong udah ngerti nek iku tinggalan lawas sebab nopo? Ditemokne kali Nabi Ibrahim. Sampai saat ini gini lho Nabi Ibrahim niku bekas telapak kakine ya wis utuh ing Mekah niku. Nggih wis utuh. Anak putune nyebar tekan Filistin dadi Yahudi Nasrani ana sing dadi Islam ya sik roh. Ditinggalan Masjidil Aqsa ya sik utuh.
lemblo tinggali. Nabi Adam kepanggil kali Siti Hawa pertama kali ning donya niku petuk kawitan setelah dipisah niku namine Jabal Roh. Roh wis utuh niku ana kudunge iki sing ana. Lah mula wong ora entuk lali, ayo parani nek iso rono jenenge ibadah. Ayo parani parani tinggalane wong lah. Wong lawas Siti Hajar mlaku ya ditapak tilasi jenenge Sofa Marwa. Balangi setan diperingati jenenge Jamarut Ula Wusta Aqo Aqabah balangine. Lah ya dibaleni. Lah Kanjeng Nabi niku terakhir mulane umat niku aja lali kali tinggalane wong lah wong lawas. Terus aja lali ndongakno. Mula kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina tak ngalam kabeh. Lah lah mila Kanjeng Nabi ini ditinggali Ka'bah ya diresiki ben wulan Muharram antara 1 sampai 10 resik-resik Ka'bah lha di Ka'bah diresiki ganti kudunge Ka'bah ya ganti parfume kiswai diganti parfume diganti lho nunggu mereka lho mangke saat sampune petuk asal usul Mbah Buyute iki jenengane wukuf ngarofah nih kok sisok nih kenapa wabeh kewan disembel sembelih jenengane Idul Kurban lho ini kelas internasional nang apa dewe iki kelas PP mulane nek ana ya sing diresiki ya Ka'bah kene sing ditinggali kampung bersih-bersih kampung bersih desa. Nggih sing ditinggali keris ya ngumbah keris ngono nggih sing ditinggali napa bojo ya diumbah bojone. Ana ora wong PP ora eneng. Nek ditinggali napa ya diresiki. Lha niku mulang Jawa iki duwe kebiasaan bulan Muharram ngene iki ngekoli babu buyut terutama wong Jawa. Jawa niku kali wis biasa cuman kelase niku wau. Lah kadang kata sing mboten paham, ngopo to kuwi? Ora ana tuntunane ning gone agama. Lho ana. Tuntunane napa? Walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri-nguri iki ya tetep ndongakno, sing lunga dhisik sing gawa iman. Iku. Lah sing nyebabke wong di iman wong mriki ya Mbah Duwet ngoten niku. Lah Mbah Duwet iku minangka tiang sepuh sing nyebabke kita panjenengan sedaya duwe kaya ngeten iki duwe kampung duwe nggon. Ah niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Lah Duwet ngoten niku nek cara mbiyen jenenge Danyang. Sebab wong Jawa mbiyen niku nek ngundang Mbah Buyute niku Dang Hyang. Basa Jawa niku Dang Hyang. Wong tuwek niku Dang Hyang. Nek wong Arab kan Syaikhun Suyukh. Nek uwane akeh Saiban. Nah ini wong Jawa Dang Hyang mulane tiang sepuh niku nek dijikuk burine tok Eyang Eyang Kakung Eyang Putri. Nek bleset ya Danyang niku jeneng Mbah Buyut jeneng sama Demit niku cuman saat ini kadang tiang boten paham terus wah aku Demit lah aku gara-gara pegah belajar ngoten niku. Lah anak putu niku apa-apa takokno teng Dang Hyang nek biyen yang niki ajeng ngeten iki saene pripun dijawab iki ngene. Lah nek dijawab diestokno nang estokaken dawuhe para Dang Hyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi niku diestokno sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para Dang Hyang diarani pepunden omahe diarani pundi-punden niku basa Jawa ora omah Demit ora. Nah suwe-suwe anak putu niku do lunga golek pangan dhewe-dhewe. Setahun pisan wangsul kangen Mbah Buyute gawakno oleh-oleh. Nah ana sing sik urip ana sing wis mati, nek sik urip ya dikekne, nek sing mati disembayang
sembayangi lah nyembayangi Mbah Buyut setahun pisan namine Srada. Sebab upacarane namine Srada, mulo nek dilakoni jenenge nyadran. Ini mesti Jawa ne. Lah nyadran. Nah, dikandani Mbah Buyut murung mati saya urip ning pindah jagat cilik ning jagat gede. Mila merui kaki danyang nini dah. Danyang. Lah terus Islam teko, ya aja lali Mbah Buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soalnya dikubur. Fazuruha ziaroku kubur. Lah kok nek ziaro kandani Mbah Buyutmu urung mati ning pindah jagat nika. Bal ahyaun walakin la yasurun. Saya urip ning ora ngerti sira. Mula ila ruhi ila hadra. Hadirati. Nah wong matine wong Islam ya kokon gawakno panganan sing sing akeh, gawakno matimu panganan sing akeh, Mbah Duwet iku gawakno. Ning aja dikele kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula serada nyadran klepon istilah sedekah. Mula terus ana istilah sedekah. Begitu sedekah dilakoni jenenge sedekah. Han wong Jawa ngarani dekahan kaya katok nek rung dinggo nek dinggo katok an klambi nek rung dinggo nek dinggo klambi nan lan tahlil nek dinggo ya tahli lan selawat selawat tanah mula srada nyadran sedako sedekah sedekahan berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi mula ana istilah sedekah bu bumi orang bahasa tok ngalih ngene apa iku ana sing ngene iku bid'ah ana sing ngene musyrik iki megah belajar wong-wong ngene iki lha niku mila gathuk dadi Jawa niku ya wis ngerti biyen niku hormat leluhur saiki khol ya cocok dadi wong Jawa niku ketekan agama niku wis duwe kabeh mlane cocok. Wong Jawa senengane nyanyi, mula begitu dijak selawatan, yo semangat wong padhanya. Nyanyi omane wong Jawa niku hobine ki biyen nyanyi. Wong Jawa ki biyen hobine sedekahan, wong panjene wong Jawa niku mangan ora mangan kumpul apa meneh wis ngumpulno wong mosok ora dikeki mangan ngono Jawa niku. Wong Jawa niku wis pokoke peradabannya paling sae pun. Dilihat dari mana teko basane ini lho. Wong nek pinter kan bahasane apik. Wong nek sae bahasane sae. Nek wong kocelok ngono bahasane ya kocelok. Nah basa Jawa niku lah basa paling apik. Menandakan wong Jawa niku wong apik sebab bahasane apik. Ngono basa kok ana pangkate nek ora basa Jawa kan ra eneng. Ana sing pangkate turu biasa. Ana sing sare, ana sing tilem, ana sing nendra. Nek ya ana sing micek, ana sing batang. Ana sing pangkate mangan, ya umpun mangan ngoten mawon, ana sing nedha, ana sing dahar. Nek ana sing badhok, nguntal ngono ya ana. Ana sing pangkate pangkat-pangkatan, niku basane sampe. Mlane Jawa niku wong e apik-apik. Nah mulane ana wong kok ora apik jenenge ora Jawa. Ora Jawa wong kok ora pangerten ora Jawa kowe. Mulane wong nek ning Jawa iku kudu ngerti. Lah mulane khol-khol sedekah ngene iki wis mlaku mendina sebab sadurunge niku wong Jawa ya wis kenal serat serada nyat nyadran. Soale iki sampean ndelok selawatane ning ndi-ndi ramene kaya ngoten niku nggo gendera sampai gagang pancing diputer-puter ngeten iki. Napa ning Jawa ngoten niku kok payu laris. Soale sadurunge ketekan ngoten niku wong Jawa pancen senengane nyanyi. Senengane lagu-lagu Jawa niku. Meru mentok ya nyanyi tok, mentok tak kandhani nyanyi. Meru pipa niku sik kok bernyanyi kok tak tutuk nganggo pipa ledeng. Nggih, bojone minggat iki sik kok bernyanyi nang Bali yo Sri lho sik kok ber. Jan wong Jawa niku hobine nyanyi. Bahkan wong Jawa niku duwe nyanyian orisinil, wong Jawa tok sing duwe. Napa? Nembangno jenenge tembang silit, ora wong Jawa ora duwe. Demo silit kudi kenayo kan kendang jebol ayo bolo ya dolanane cacile. Lemilano terketekan solawatan, yo ya, terima.
warap digaya solawatan lagu nopo, wong Jawa ya biasa. Pit mulai lagu Arab sampai lagu dangdut ya dadi. Ya Rasulullah salamun alaik, neneng neneng ya dadi. Lah niki ana ya maksudi ya maksudi ya maksudi ngono ya dadi. Ya nafsuti ya nafsuti ya nafsuti ti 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 ti. Lah niku melakno. Lah mila akhire nopo iki? Agama niku nek ora ilang teko asal usule sae. Oh matur nuwun Mbak Buyutku, biyen ngene, ya iki ngene. Nah ini akan terus. Nah caciri-ciri ini kudu diulangi ya kan melakna nek ana khol kene iki ana sedekah bumi ini. Caciri-ciri diundang, cek ro sesuk mbiyen bapakku, mbahku ya ora lali Mbak Buyute, cek ro. Eh melakna ini saya ini awan-awan ngeten iki sedekah bumi dadi kabeh cek melu. Belehno sapi terus didom wis kebagian kabeh dereng iki, Bu. Alhamdulillah, rakyat yang sak mene kudu kebagian. Rakyat yang sak setip pun ya butuh kebagian. Dari soal ini kita wajib, wong wajib anak bu, butuh dong ah, no nyedekai nerus no singa, singa apa ini ku? Nih ku jolali lah nyedekai ini ku macam-macam. Mulai no wong biar ngerti ini sedekahan ngerti ini biasanya nanggap wayang. Nopo kok nanggap wayang? Soalnya wayang ini ku bisa nekak no wong. Jadi ini ada wayang itu yang teko rame wayang itu bakul tahu ya teko, bakul pelembungan ya teko, bakul bakso ya teko. Lalu akhirnya itu jodolan teng mriki. Nah sampe antuku bakso, akhirnya bakul bakso ini seneng. Bareng bakul bakso ini seneng, gawa duit mulai anak ini aku masih seneng bisa bayar SPP ini aku termasuk sodako, wong sodako ini aku ngelebok ke perkara seneng itu kholus surur sodako tuh jadi nyeneng na uang ini sodako lah mula uang biar niku ngundang wayang niku sebabnya wayang niku bisa ngundang uang akeh akhirnya bakul sate ya teko akhirnya terus sampean tuku sate bakul sate ya mulai anaknya bisa tuku jajan seneng ngabe lah niku lah mula nong itu niki saat niki misalnya sing paling ngundang uang akeh apa kiai ya kiai ini tekano kok misalnya sing iso nekane wong akeh terus kabeh melo seneng kok munata ya tekano munata ning ya aja tawuran ngono to lho ngoten lho biasane teng mriki kita iki gek pertama pengajian ya maune oh tiap tahun ya wae lho ngeten iki bakul jajan sampean takoni niku bakul es niku ya seneng nama malah bakul es dituku karo Pak DPR RI ngono tambah seneng ngoten niku pantun numbas mboten ya kan lho engke nek pantun ya tak kongkone bagi nah sampean sing bayar lang pantun mboten nek Pak dan oh pantun nggih niku pas aja ngene niku njaluk niku anu asprine Bu asprine asistene Pak DPR RI Bu di nggih pun lha niku pun mangitung sampean itu kok nang didom iki kok asprine asprine Bu Bupati lho ayo wis mau terserah wis endi sing kabeh ben seneng seneng niku sedako lho ngoten niku enek jajan ngoten niku pun nggih monggo saged apa niki diurus niki pun nggih lha pun dan oh pun ngengken dik wau pun monggo lha niku pun ditung nggih nanti bagi lho niku seneng kabeh lho ngeten niki nyeneng no Oh, oke. Lah niku ana botolan ning wingking, lho. Oh, nunggu itu nih lah seneng sedoyo. Oh, lah makin ini sing bayar Bu Bupati nopo DPR RI monggo pun. Hitung rien, pun hitung rien nanti pagi lo ngatain lo ngerti nih.
lah niku medal. Iya lah. Lah ini kok wingking ana meneh niku lho tambah akeh. Nggih, mohon mboten menapa. Nggih. Ya sing mburi kok ngarep kabeh. Oh nggih, sedo mek ngarep ya kono kae. Ambil ambil sampeyan kehitung. Eh, lho ngeten iki nyedek ae Mbah Buyut iki ngene iki. Enggak lho DPR RI jajan. Nggih, lho caci cilik-cilik niku ndi rene? Ah, lha ngene lho. Nggih, nyedek ae Mbah Buyut ngeten iki lho nggih. Mbah Duwet pokoke semoga-moga sedekah kabar ini dugi teng Mbak Duwet nggih nglarisi pedagang ngono nggih. Lha niku mboten tumbas sih wae. Nggih. Gratis jajan monggo. Oh. Tuku stroberi. Apa tak bisa didel iki. Nggih. Dadal napa sampean? Dadal napa? Mbah. Lho, ana bakul gayam barang. Lho, ngeten. Ya lagi intine khol ngeten iki. Pokoke aja medit-medit karo Mbak Buyut sing wis edho. Ini sudah kotin jariatin ya sih itu niki. Enggak, lo sedekah niki. Pedagangnya seneng ya gitu. Napa niku dodol napa? Dodol kentang. Nggih. Salam. Amin. Lah iku sing dodol gendera iku gak dipayoni ta? Sano yo. Anu takul genderane niku. Lah sampean tawakno genderane niku. Piro hitungane kondo kene? Gendera ini lho, gendera ini lho. Pundi asistene? Nggih, mulane nek ngaji niku nek ngarep. Aja nang mburi. Ya ora kebagian. Kono maju mengarep kebagian. Oh, oh.
Alhamdulillah. Yo barokah nggih. Bun telas, nah, sing dodol sentek. Dodolane kok sing dodol sentek. Dodolane wis sentek. Nggih, Bun, alhamdulillah. Bun diborong. Lho ngeten iki sing dikersakne niku sedekah niki kali tiyang sing dikholi niku tekane mriku sedekah. Soale sampean tuku ya seneng, sing ditukoni ya seneng. Lah ana nek kadang tiyang sing mboten paham lho. Ngaji niku nggih dibutuhaken. Tapi wonten namine sedekotin jariyatin, sedekah jari. Jariyan niku bagian saking ndongakno tiyang sedo. Lah niku mulo alhamdulillah niku pun. Lah sesuk maneh ngeten mawon. Dalam rangke dodol kula. Lah. Mula sampean ojo lali nek duwe wong sing sedo, sedekahi. Ora sedekah dhuwit, sedekah guyu niku pun sae. Napa male niku wis payu, guyu lah pun komplit niku. Niku sedekah. Dadi mbah duwet niku dikei sego mboten saged sampean tok sego nang sedekah ning segone niku dadekke sedekah lho wa insyaallah nek dhuwure ngeten iki ayem nisore disedekahi ngisor dhuwur ayem lah nek ngisor dhuwur ayem ya iku barokah dados baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur niku Gusti Allah ngridani niku lho nggih. Nah niki mulakno sing sedekah ya tak dongakno muga-muga sedekahipun ditampa kalian Allah. Nggih, sing dipun hajataken hasil maksud. Sing pengen dadi DPR ya tetap dadi DPR. Sing pengen dadi bupati ya dadi bupati. Nggih, sing pengen pangkate mundhak ya pangkate mundhak. Sing pengen sehat pinaringan kesehatan. Sing rung di anak muga-muga enggal di anak. Sing utange akeh muga-muga lunas. Banter dhewe. Nggih. Nggih sing dereng angsal jodoh muga-muga diparingi jodoh. Sing rondo angsal malih. Sing dudo angsal malih. Nggih lho iku nggawa panganan maneh iki kok nguri apa. Lho isih ana lho royokan ngono apike to. Nggih, open roll. Ngoten mawon. Lha ngene iki asline mulane wong biyen iki istilahe sedekahan. Ngaji wis, mau wis ngaji. Bacaan Quran wis. Ilmu manfaat ya wis wong kabeh ya isih nglakoni ilmune mbahne. Ilmune gawe sego ya isih dilakoni, ilmune gawe omah ya isih dilakoni. Lah sing ora patek dilakoni niku sedekah. Lah niki pun alhamdulillah sedekahipun komplit. Donga wis, ilmu manfaat wis, sedekah wis sampun. Dadi anak putu pun ayem ngeten iki. Ning aja setahun pisan kok ngeten iki. Bagi melayu kondi cuma kok masih gosong ini dia. Akhir. Oh total cilok sampean. Alhamdulillah, oke. Pokoknya tak dongakno muga-muga desa niki barokah. Muga-muga PP ora ke-PP ngono mawon. Al-Fatihah.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma fath 'alaina fudhal 'arifin bi ma'dika wa ansalna rahmatak. Wa dzakirna wa nasina ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ijalah Allah dan aturiyah dan telah mitan alim alil khair alibadah dan kumsul mengkiyam amdur iman doa baina umatina misyaikhi misyaikhina wajadzati wajadzatina wana khusun bah duwet ya Allah lu maafir lahum marhamu maafi'afan hum Allah mertahrim najurum mertahtina ba'ad maafir lana walahum Allah majal qabram mertahmir adil jinan Allah majal matang furut jamil qubin ulah mabutu Rasulullah yaqidu ma'inerji lah rabbi kirotiyata mardiyah fatukhli fa'ibatu kerjanati rabbana atina dunia asana wa fil akhirati asana tawakina adhaban nar sallallahu alaihi sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha khairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina muhammad.
ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah. Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Malaikatul Mukarrabin wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wa Sufliyati mawakalina kaihim arsila alihim assalatu wassalam. Assalamualaikum al-ahya min hub wal-ambad min jami'is salihin wa min al-awliya irijalillahi al-arifin wa jami'il awliya di jawata wa madurata bil akhas jami'is sunan-sunan wali soma ajma'in. Assalamualaikum ya man fadaha bihil kariyah sukiyah wa ila hadratus syekh Simbah Bahashim Ash'ari wa uslihim wa furu'ihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ashhadu an la ma'buda illallah. Ashhadu an la mawjuda illallah. Ashhadu an la ya'rifa illallah. Ashhadu annahu haq. Ashhadu annahu ma'al iman. Ashhadu annal haqqal abdi ma'as sayyidi fi zamani wahid. Qala rabbi israhli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanallahul adzim. Amma ba'd. Hadirin muhtaramin sakjroning para alim para kiai ingkang kula pundi kula taati kula peteni dumateng para sesepuh para bini sepuh para aji sepuh ingkang hanyepuhi tlatah sugih ingkang kebak ingkang weruh tuhu kono ing pamawas mlebu ing pitutur kang sanesipun Bapak Lurah, Kepala Desa, Kepala Sdaya Pamong, rekan-rekan dari jajaran TNI Polri, ugi panitia ingkang boten saged kula sebat setunggal boga setunggal ingkang sangat kula hormati dumateng para bapak, para ibu, konco-konco kami, kula warungan, kula ibuman, kula cangkruan, kula bambu, kula gebel, kupiahan kak kupiahan, celonongan sarungan, kausan pelandian, rambut gondrong tatuan, kabeh kaulane Gusti tanpa terkecuali ingkang dalu niki sami hadir kang sangat kawula hormati. Moga tiba, moga sarang-sarang puji syukur dumateng ngarsani Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat, nikmat, taufik, hidayah dumateng kita sedaya sehingga wonten ing wekdal dalu niki Gusti nang tindakan kula lan panjenengan saged rawuh wonten mriki majelis ingkang mubarok kanthi kawontenan sehat wal afiat dohiran wa batinan. Dulur sedaya monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi ucapan bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang kaping kalih salam takdim kepada makatul kunjung dumateng sahibul syafaat mustiqoning bawono sekaring jagat nabi akhirul zaman nabi ingkang dados unggasaning para nabi nabi ingkang dados asbab dinelaring jagat saisi.
ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Halo. Halo. Adem napa? Adem. Bismillah. Muga-muga pikantuk rahmat Gusti Allah. Duh. Kayak seneng ratan ge kita ora iku boga ge. Gak gitu, gak bobo, gandum rumah di radio, meraruh reso nyawang raini wangi, lingkrumu suarani, ibu, jenengan duki ngeriki jambinten, jambitu, jambolu, setengah songo, kulombut kipuau enjing jam setengah tiga. Setengah telu kelompok Bambung Deso Sugian parkir wonten terminal Genekan Rusminto. Alhamdulillah acara jam 09 bengi gendeng teko jam setengah telu i jam setengah telu esuk. Halo, nek pengajian biasanya sing dinteni sapa nduk? Iya ini. Nek pengajian ki biasane sing dindani sapa? Mbah Mi Afif ping arep dhewe. Berhubung aku wong gendeng, aku gendeng sing ngenteni sampean. Ya. Jam setengah telu isuk. Semoga-moga barokah ya, Nduk ya. Karena situasi dan kondisi memang sing kula jaluk ten Gusti Allah niku. Sing tak jaluk ten Gusti Allah ngenten iki. Kula diwau tilap ten kuburan etang kono. Bener kono etang ya, Nduk ya. Aku awan setengah rolas jambek setengah papat kalau bilang dan kuburan panas kalau jaluk dan Allah Gusti timbangan jenengan paringi jawah dalu bumi jagat panjenengan jangan yang sirami samiki rokok durung bek akhirnya dudani tenang karo Gusti Allah sing penting bumi iki terang tenang. Alhamdulillah. Alhamdulillah kumpak ya Nduk ya. Bismillah nggih. Nggih. Bareng-bareng diwaca ya Nduk tulisane dhuwur nggih. Nggih. Dhuwur dhewe judule apa Nduk? Pengajian. Pengajian. Wong ning sing ngaji wong e ora? Ora. Merga kula ketindhen. Iya bener lah kae lah ya. Gendeng alih jamus dalam rangka akhir sana Madrasah Diniyah Al-Islamiyah Dusun Sugih. Amin. Kak Sugih. Mergo biyen awakmu durung lahir ki jane Sugih. Akhirnya ditambahi dadi An. Dadi Sugihan. Ning aja dikei pe. Mbok dadine pesugihan. Ya Allah, Kecamatan Toroh, Gerobokan. Kok bilang Gerobokan kan dia? Oke, bismillah. Purwo dadi, purwo tegesi wiwitan, dadi tegesi. Ya dadi. Anu no. Wis alno, aku mudun gak apa-apa ya Nduk ya. Mengkono. Bismillah. Tunane moga-moga orang nek sing masuk angin kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Akhirus sanah. Nengkono enek tulisan akhirus sanah. Akhir tegesi pungkasan. Hasanah sanah tegesi barang kang a. A. Hei, bagaimana mana kabeh iki to? Halo, a. Abe, gir apa betul? Mungkasi kalawan lakot, mungkasi ngakhiri sedoyo kegiatan, kanti kahanan lan kawontenan ingkang sae. Gir apa betul? Muga-muga awake dhewe besok bakal ketemu akhir sana.
kapan Gus nalikane sepo balas prosuan dumateng kersane Allah Subhanahu akhir sana nalika menungso sepo balas tur dhateng Allah akhir perjalanan dari sebuah kehidupan muga-muga diparingi husnul khotimah. Allahumma Allahumma yo Kang Kanjur kabeh to blek nyawang ra iku to Ndra. Kowe bingung apa piye to Ndra? Ya Allah, wis maklum marane wong gendeng ya Ndra ya. Sing kebajut ki dudu aku Ndra, sing kebajut ki panitiamu. Purwa dadi ki nggone gudange ulama, kiai wong waras akeh, kiai akeh. Lah nyapa sing gendeng kok wong gendeng? Lha dasare wani ngundang wong gendeng berarti sing ngundang aku wong luwe. Iya. Syukur wae panitia. Ya Allah. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Amin. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Amin. Yo. Amin. Rumane pengajiane gendeng aja mbok pandakne karo liyane ya jeng ya. Amin. Siji nek rumane pengajiane Gus Gendeng. Ngapunten nggih. Diarani awake dhewe rene iki tulabul ilmi nek mungge wong Jawa ngangsu kaweruh menimba ilmu berarti enek sing dadi sumure enek sing gawa timba timba timbane ember nek kene apa ember ya heeh dadi enek sing dadi sumure ya enek sing gawa ember emberi mergo ngangsu kawer kaweruh sing dadi sumur bengi sapa to nduk Gus Gendeng sing dadi sumur bengi iki sapa Gus Gendeng halo sing dadi sumur aku sampean rene gawa nalika kowe arep ngangsu banyu nduk lan kakang mas embermu mbok kosongi apa mbok iseni dhisik nduk kosong ana atimu ya nduk kosong ana atimu awake dhewe rene niate ngak tolabul ilmi ngangsu kaweruh embermu atimu aja mbok iseni dhisik piro-piro masalah sedina sing ruwet iki mau tinggalan nang omah sampean rene ngaji niat golek pepadhan golek ilmu sakwise sampean mulih gawa pepadhan mongko bakal iso madhani sekabeh masalah ruwet sing mbok alami sedina iki lan sakteruse amin Allahumma amin amin Allahumma amin ndo sampean lah ya sering ngrungokne pengajian to ndo kecilin sampai umur semeniki sering ya nduk ya sepulani ya nduk aku mau ngelik nih seliram kabeh nani ngongkuin dua anak si cilik-cilik genah jelas kue sesu arep lu mwadoh pamitan dengan anak-anakmu ya jeng linduk bapak ibu sesu arep lu ngok ngini bapak ayah apa mama apa ibu jabang bayi mama mbok pun betul enten mas biok ya betul enten emak yurenek ya kok uang Jawa pada hilang Jawa ini tondo jabang bayi dalan grup jalan tengah sawah mama halo mama mama mau kemana mama mau matun nah. Loh, mama kok matun iya mamah mau kemana? Mamah mau ngasak loh mamah ngasak yo. Halo mah mamah mau kemana? Mamah mau ngarit ya Allah mamah ngarit tibanya halo pantes pegak kan? Ayo mbak bu mbak lah nih mbak nanti bayar ngasak penak di rumah ini kupikir mbak bayar nanti bayar tandur bayar ngarit pantes mah minta duitnya dong mah dicelok mama raga belak duit ngisi-ngisi nih pak dia nama betul nenek mbok mbok pak jalan duit ele mbok mungkin kerja ini apa pak mungkin nyambut gawe ini apa mbok karo mak karo pak randi duit pantes di rumah nih dipanggil mama enggak punya duit aduh duh
sampean pamitan lindu mamah besok mau lunga. Mamah lunga kemana? Mamah mau ke kota nak. Oh iya, bahasa Indonesia apa Jawa nih lindu? Oh Jawa lindu, mamah besok karo ayah marah lunga tengkundi harap nengkudong yang dibudimu. Nggih bu, mbok lali nek mulih gawa. Nek mulih gawa oleh kompak banter oleh berarti oleh-oleh boleh penting kanggo enakmu ya nduk ya. Diling-iling oleh-oleh kuwi luweh ben. Diling-iling nggih. Ngrungokne pengajian ngeten iki penting napa mboten? Sing luweh penting. Banter-banter sing luweh penting. Oleh-oleh sampai ngurungannya pengajian kecil sampai duit wis enak apa durung tanduk? Apa kan? Apa tanduk? Apa pengajian sing buat rumahnya kecil sampai tepes sendah dengan tambah imanmu, tambah takwamu, tambah sabarmu, tambah jembar sekoro samudro minang kolbumu. Apa ya si pancet bendino koyok ini kiai tanduk? Hei, meh diapun doblok abek ini lagi. Halo. Nggih, napa mboten? Wong kuwi sing penting oleh-oleh ya nduk ya. Salat penting poka. Sing luwih penting. Banter sing luwih penting. Lho sing salat wis tak sebut, salat kuwi penting ya nduk ya. Sing luwih penting. Oleh-oleh nduk. Oleh-oleh sampai sholat kecil sampai tua apa ya wis ono heh apa ya wis rarono sholat wis bagusnya akhlakmu sholat wis dadene atimu pada sholatmu siso kepedok karo sing mbok sholati sak bendino wis salah apa durung. Oh ya gaplek iki Pak ngene. Halo. Halo. Wis zikir penting apa mboten? Penting. Sing luwih penting. Oleh-oleh. Oleh-oleh nggonmu zikir, oleh-oleh nggonmu salat rumakne pengajian kuwi luwih penting timbangane nggonmu nglakoni. Paham? Paham? Berarti iki kok mulih rumakne gendeng kudu gawa oleh. Nek wis oleh-oleh mbok gawa syarat iman takwani menungso tambah tekan omah kudu gelem nglakoni. Setuju? Burun apa mboten? Burun. Heh. Nek urusan karo Gusti Allah insyaallah buahan yo nduk ya. Nek wong Jawa, nek urusan karo Gusti Allah awakmu gawe wong Jawa. Wong Jawa ki nek iya nek iya ya nek ora aja ngomong iya ning ora aja ngomong ora ning iya nggih mboten nek urusan karo Gusti Allah yo nduk maca tahajud ya nduk nggih nggih ane sampeyan ki niat le nduk belajar salat ya nduk nggih nggih niat ganjaran nduk engko bengi tahajud ya nduk ya le insyaallah bablas turu kan ganjaran gak oleh lawang insyaallah kok nggih napa mboten wis paham santri-santri nggih dadi nek urusan karo Gusti Allah diniati nek iya iya nek uga wis sallu ala nabi Muhammad berarti awake dhewe rene niate nggih nimba kaweruh ya nduk bener nggih sampean rene niate ngaji ngajeni sapa to nduk ben sliro kabeh dadi menungso sing duwe aji paham apa betul? Ngajine jawane ya Kang ya. Nek wis menungso iso dadi wong sing duwe aji
nikah mongko awakmu bakal iso ngajeni wong. Nggih, apa mboten? Nggih. Bismillah, paham? Saged ditampi? Ayo embere dibuka, dijeber sing ombo, gendeng tak mulai ngajine ya jeng ya. Di rumahnya tenang ya, Nduk. Nggih, kula tak crito angsal apa mboten? Ada seorang ulama masyhur. Halo? Sinten Gus? Asmone Malik bin Dindin. Asmone Malik bin Dinar niku adalah seorang ulama. Siapa mereka, Gus? Mantan buaji, mantan pre, tukang men, tukang ma. Lelep. Lagi kena tinggu wangi. Tandur iki. Pak blus ngono ya. Gak apa-apa, sebenarnya kampung-kampung apa tadi iki to. Muka-muka tutu telan itu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Malik bin Dinar uang sugihan gawe ne tukang men. Menurut ini sitok biru kacangi rongeru ini hitungan satu sewu dum-dum lah ya. Satu sewu nek berarti nek kacang kok dum-dum ini yang rotoh nek rezeki ya kono diajar ditunggu ya berarti nek rong aku nek satu sewu rong ewu oleh kur oleh rong puluh oleh sekat saya aku tak cincin ya Allah mas aku jalur mobilnya mas nah pokari ini pokoknya jujur gak apa-apa dilanjut ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Malik bin Dinar wong sugian bin Dino gaine men gaine o o otok gaine apa kapan gaine da gaine mendeng gaine dadu kayaknya aku jago kayaknya ngeprek di kampu mahir maksiat kabeh tahu dilakon saudara Nabi Muhammad akhirnya ngapun semua kemaksiatan karo Malik bin Dinar wis tahu dilakon di kabeh apa ya judulnya nek jenenge maksiat Malik bin Dinar wis tahu ngelakon di kabeh kira-kira putar suatu ketika Malik bin Dinar niki tercetup di dalam hatinya Malik bin Dinar pengen rah
pengen rapi alias mani menikah. Akhirnya niate Malik bin Dinar rapi diijabai dari Gusti Kang akhirnya jagat ya. Sampai pada akhirnya Malik bin Dinar duweni anak si jenenge Fatimah putra Malik bin Dinar. Bayi dilarne soyo gede, soyo munduri gede. Malik bin Dinar yang semula ahli maksiat, tukang sembarang kalir elek wis dilakoni, semakin anake gede nduk, alon-alon imane mulai tukul. Iman Malik bin Dinar mulai tumbuh. Iman Malik bin Dinar semakin dewasa, semakin anak dewasa, semakin anak dayak jadi gede. Iman Malik bin Dinar perlahan-lahan yo melok soyo gede, soyo gede, soyo gede. Suatu ketika Malik bin Dinar niku menyekel. Menyekel niku napa bahasa? Menyekel arak ini, arak ini bukan. Okay, ya. Malik bin Dinar niku menyekel arak karepe ngombe nang arepe anak anake. Akhirnya seorang anak bernama Fatimah berjalan tertatih-tatih menuju bapaknya sing menyekel arak. Akhirnya arake ditampek karo anake Fatimah sampai arak nang gelas guling. Malik bin Dinar spontan, apa yo iki sing dadi dalane to? Tobatku. Seketika Malik bin Dinar berbicara di dalam hatinya seperti itu. Kok awakmu ngerti ndok iki barang haram? Kok awakmu ngerti ndok nek iki barang sing gak dikersane Gusti? Kok kowe meronjur nampek gelasku? Akhirnya mohon maaf. Ketika Malik bin Dinar kesadaran mereka kepada Allah, iman mereka kepada Allah sudah semakin tumbuh. Ngapunten, tepat di usia 3 tahun Fatimah diceluk karo Gusti. Anake Malik bin Dinar umur 3 tahun mati. Halo? Di rumahnya poratan dok? Seneng ratan diajeng ngapunten nggih. Ngapunten menawi kula mudhun mergo kula mboten tau ngaji tengok-tengok nang dhuwur panggung. Panggung ben dilungguhi kirik-kirik wae. Bapak iki kirik ning isor ae ya. Bapak iki kirik ki apa yo? Oh, asu. Gak apa-apa aku asune, Nduk. Asu ahli swarga. Asu ahli sunnah wal jamaah. Asu ahli syukur. Lah nyapa aku melok ngamene? Apa ya sampean pengen ahli swarga? Yo pengen ahli syukur. Yo pengen dadi wong ahli sunnah. Oh, bolo kokek nek ngene iki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Akhirnya umur 3 tahun putra Malik bin Dinar kapundhut kali Allah. Akhirnya Malik bin Dinar sebagaimana halnya orang tua ketika ditinggal mati anak-anaknya, mereka bingung, mereka linglung, mereka nangis, ngalor ngidulnya kelipaduk, susah gak ketulungan, bingung gak ketulungan. Di tengah-tengah kebingungan Malik bin Dinar, akhirnya Malik bin Dinar kumat man, kambuh man, balik maneh nyekel a, balik maneh ngeplek negar, balik maneh gak, semua maksiat dilakukan maneh. Suatu ketika Malik bin Dinar diparani karo setan. Setan matur gane Malik bin Dinar, ya Malik bin Dinar. Oh iya, awakmu setan-setan ya. Iya, bener ya. Hei, Malik bin Dinar, awakmu kok bakal ngelakoni maksiat
bakal dadi wong rusak bejat maneh ngluwihi gonmu nglakoni jaman semono. Niku setan matur kata akhirnya betul Malik bintinya semakin gila, semakin menjadi-jadi, semakin parah mendem mabuk gadu togel abu pitik wis pokoke basa maksiat nggih untuk akhire ngapunten di tengah-tengah Malik bin Dinar niki mendem berat akhirnya terlelapi di dalam tidurnya Malik bin Dinar nipi di Nokia kia srengenge peteng dedet gir sekolah kan wujud banyu dadi geni. Halo bumi sing tidak Malik bin Dinar bergoncang lerkat yo kiamat kasunyatan. Akhirnya nopo manusia-manusia saling berkelompok nangis jerit narworo sampai pada akhirnya Malik bin Dinar ada di tengah-tengah wong sing podo sambat ting jeret. Sampai suatu ketika Malik bin Dinar iki gumun menungso sing podo sambat berkelompok sak monong biyane podo resik dasik kecuali Malik bin Dinar tok. Di saat Malik bin Dinar dalam kesendirian akhirnya Malik bin Dinar moro-moro diparani karo uloh kawade mangap arep menguntal ya. Duk suhu Jawa Timur ya jeng ya gak popo ya duk ya los ya. Aku munggah mau jam 9:30 mandu ini kok dilerani jam biru tokang eh? Sing penak ngajini sak doboli ini yuk kan ya aku nong dobel aku mulai tak jurut pasti kabeh kan ini wis delosnya ya sallallahu Nabi Muhammad. Akhirnya Malik bin Dinar di dalam kesendirian ditekani ulo mangat arep mengemplok mengemplok memangan. Akhirnya Malik bin Dinar lari melayu. Ketika Malik bin Dinar melayu sak kuat-kuat itu berulok nengkono Malik bin Dinar menjumpai wong tua orang tua renta lemah tidak sanggup berbuat apa-apa. Malik bin Dinar menghampiri mbah kula jenengan tulungi to mbah kula diperulo badhe diuntal kula mbah jenengan tulung kula mbah. Seorang tua renta mengatakan nak sepurane ya nak kore iso nulung sliramu sepurane ya nak kok iso nulung awakmu nak rono mlayu rono sliramu nak menawa awakmu bakal nemu selamat. Akhirnya Malik bin Dinar merungokkan mirengaken kok salah kabeh omongan ku ning kene. Halo akhirnya Malik bin Dinar mendengarkan nopo sing didawuhne piyantun sepuh melayu rono Malik. Oke mbah aku melayu. Malik bin Dinar melayu sak bater-bateri jelalah nengarep gak ono wong sing senulut malah nengarepe enek kobaran api kau di saking gedine. Malik bin Dinar muncul ke frustasian putus asa aku diuber ulo rene pengen golek selamat nengarku kok malah geni mungkinkah saya harus menyeburkan di tengah-tengah api. Malik bin Dinar mendapat bisikan ojo Malik ojo buat tutup ninggir. Akhirnya Malik bin Dinar balik menggoleki wis to menengok ya halo Malik
naik bintinar kembali melayu menggolai wong tuwek mau bah ngapunten bah kulo tendi kotir ngenten sing nyelamet nih bah nyuwun tulung saya setuju dengan selamat nih kulo bah. Nah li aku gak iso nulung awakmu, aku loyo, aku wis tuwa, aku gak duwe daya lan kekuatan blas. Nah nek ngono kowe melayu nang dhuwur gunung yo nak yo menawa anek sing nyelamene sliramu. Oke mbah, saya tak melayu ke dhuwur gunung. Begitu Malik bin Dinar naik di atas bukit di tengah-tengah kejaran kulo, akhirnya nang dhuwur enek bocah cilik-cilik padha dolan. Di antara anak-anak yang main di situ anak-anak Malik bin Dinar sing umure mati telung tak. Kata teman-temannya Fatimah, Fatimah raimu menengok ini tutup Fatimah. Fatimah mas Fatimah teko bukan ini orang buri Fatimah tulungin bapakmu Fatimah, bapakmu diperu-peru loh kalau Fatimah. Fatimah, tulungan bapakmu, bapakmu harus dimplok ulo. Akhirnya Malik bin Dinar krungu, loh, lagi kok bocah cilik-cilik nengkona enek Fatimah. Akhirnya Malik bin Dinar munggah gunung menyedai, menyedai wis pokoknya, menyedai anaknya. Akhirnya seorang Fatimah yang berusia 3 tahun meninggal dipanggil Allah nulung bapak sing arep diemplok karo Malik bin Dinar dirangkul sama Fatimah di sebelah kiri, ulo sing arep mangan disamplok karo Fatimah nganggo tangan kiwa. Alhamdulillah ibu, jangan pernah kalian susah ketika Allah memanggil anak kalian masih bayi. Ojo pernah sampean bingung nalika Gusti Kang akhirnya jagat mundur putra-putramu seusia cilik nggih. Peristiwa Malik bin Dinar menjadi inspirasi bahwa ketika Allah memanggil anak-anak panjenengan yang masih bayi setengah tahun, rong tahun, telung tahun belum balik dipanggil Allah, muga-muga besok iso dadi dalan nulungi awake dhewe. Munggah swargane Gusti. Akhirnya Malik bin Dinar tanya kepada Fatimah, "Nduk, anakku Fatimah. Matur suwun Bapak, Bos." Apa, Mbah? Oh, kopi. Mari sini. Kira-kira kayak semen kayak kopi. Sallallahu Nabi Muhammad. Nduk Fatimah, bapak matur suwun marang sliramu wonten awakmu iso nyelametne aku. Lah iya to Pak. Untung kok aku wis mati nalika aku umur 3 tahun, Pak. Lamun aku durung dijugo karo Gusti Allah, kira-kira aku gak iso nyelametne sampeyan. Kira-kira aku gak iso nyelametne awakmu. Mohon maaf. Akhirnya apa? Malik bin Dinar tanya, "Nduk Fatimah anakku, aku tak tekok marang sliramu. Ulo sing gedene kaya ngono nguber-nguber aku apa, Nduk?" Jawaban Fatimah. Serentak Fatimah menjawab, "Bapak, ulo sing arep muntal sampeyan bapak, ulo sing arep mangan sampeyan, niku tandurane elek sampeyan nalika nang alam donya. Bapak sing mendem, bapak sing mabuk, bapak sing ahli maksiat, bapak zina. Kalau Gusti kan akhirnya jagat diwujudne makhluk, ulo sing arep muntal. Intine nopo? Wong nandur bakal ngun. Wong nandur bakal ngun." Tanaman kejelekan yang ditanam oleh Malik bin Dinar akhirnya diunduh dan akhirat dirupakne ulo sing arep muntal. Seraya Fatimah menjawab lagi, "Nduk, lah nek wong tuwek tua renta lemah gak iso apa-apa. Kuwi sapa to Fatimah? Bapak, wong tuwek sing duwi sampeyan ora iso nulung. Kuwi amal kebaikane sampeyan sing saiki banget ke
ketika amal kebaikan yang kita lakukan sedikit, amal kebaikan tidak mampu menyelamatkan kita. Nek tanduran urip muake salah dok, nek tanduran urip muake dosone kan. Halo, bahkan yang sarak dan nyilakat nih awak EDB yang mampu menyelamatkan kelak di hadapan Allah. Tanduran-tanduran kebagusanmu, sholatmu, ngajimu, ngamalmu, sodakohmu, tertulungmu, semua amal kebaikan inilah yang kelak akan menyelamatkan kita dan suargani Gusti. Gusti, akhirnya Malik bin Dinar tangi jegegah, tobat, dan akhirnya menjadi seorang ulama. Cerita ini menginspirasi, wahai dulurku sugian, sampai tukang mendem, tukang main, tukang dadu, tukang odok, silahkan gendengkan mongkon. Tapi mohon maaf dulur, jangan pernah kau sia-siakan waktu. Awakmu urip saya suara saya ngunduri enam le, awak edwe urip saya suwe saya tuh. Gendang gumrikah cancut paliwondo, ingin merubah nasib memang berat, ingin menutup masa lalu memang berat, tapi sekalipun berat, ayo diniati. Selamat tinggal masalah mulak nonek boso kulo, silahkan kue ngelakoni opae, bejat-bejato, rusak-rusako, elek lakonono, gendeng gak ngongkot, neng sing tak jaluk, nek wayah sholat ayo sholat, wayah jamaah ayo jamaah, wayah ngaji ayo yona, wayah sholawat dan bunda sholat, wayah mana kipan budal mana, wayah istighosah ya budal isti, paham? Madukku kok nongong wedok tong keliru, nongong lanang-lanang nanti kok lanang ini. Halo, paham gih? Bolo-bolo kurowo, singgahan, tobat ya bro yo. Yang lalu, biarlah kelemben. Lho. Kok njur awak melorot gelembung nyawang reku tok lho. Halo. Kelemben roti sing biyen ya wis biyen saiki ndang dilo. Mulai melakukan sebuah kebaikan. Ya Allah, banjir tenan di baik. Ya Allah, alhamdulillah. Yo. Yang mengharap jangan menggulai saya. Minggu pengen ngendo. Ikal kena pengen nyedhi dulur wedok seneng guri kulo, Nduk. Saya sedaya nggih. Halo, sini pinggir dalan, Nduk. Dada lambaikan tanganmu semuanya. Masya Allah. Oke, I love you semua. Oke, yes. Apa yang kira-kira jaluk disambah kita, Nduk, kan? Oh iya, jajal. Tak ngemburi sih, ya. Ya, Kak Popo. Masya Allah. Bayu. Aku tak keceh di sini, Nduk, ya. Ya Allah, halo. Salam ala Nabi Muhammad. Dilanjut ya Nduk ya. Dimirangi tenanan nggih. Aku titip salam karo bojo-bojomu, anak-anakmu kabeh. Aku ora ngarani nuduh ora Nduk. Menawa bojomu, menawa anakmu sing wis gedhe-gedhe, sing sik gelem mendem, gelem tumindak maksiat, sampekno salamku ya Nduk ya. Pak Le, kowe oleh salam teko Gus Gendeng. Gus Gendeng salame piye, Mbok? Mak. Gus Gendeng pinten salam. Senajan kowe durung iso nglereni mainmu, nglereni mendemmu, nglereni dadumu, sing dijaluk Gus Gendeng nek wayah salat ayo. Nek wayah ngaji ndang budal. Nek wayah jamaah ndang budal. Halo? Setuju? Setuju? Bismillah dilakoni nggih. Kula nyuwun ngapunten sanget, Mbah Yai,
menowo enek dulur nom-noman sugihan yang awalnya tukang rusak, tukang becek, tukang main maksiat, nek wis gelem sobo langgar masjid musola, kula nyuwun tulung jenengan tompo, umpun jenengan lok-lok nih, umpun jenengan percumah-percumah nih, senajan durung iso ninggal eleke. Halo, halo, hai. Belum sih ngarukan belum sopo. Aku tak mengharap lagi sayang ya. Gue ngaji ini sampai jamir enggak. Oh iya sudah boleh ya lah lihat tuh. Ya wis, ya Allah, aku dengar nih ya cing ya. Mbah Yai, Pak Ustaz, saya mohon maaf, mohon dengan hormat. Mungkin di antara mereka yang merungokkan kula dalu niki, mata hatinya terbuka, orangnya sadar, semula ahli maksiat, gelem sholat, gelem jamaah, tulung pun jenengan lok-lok nih, tempun jenengan percuma, percuma nih. Halo? Halo? Setuju apa mboten? Setuju apa mboten? Alah percuma kowe toto mari sholat men. Alah percuma kowe didi mari sholat gak. Mpun jenengan lok ning ngoten Mbah, niku mengke minggat teko langgar masjid gak bali neh. Nggih napa mboten? Nek enek wong elek pengen dadi wong apik pancen abot angel sanggane bro ning resepe gendeng siji gawenan napa Gus belajar mripat picek kuping bu biarlah anjing menggonggong kafilah tetap oke oke swarga neraka urusane dhewe nggih napa mboten? Nek enek wong apik halo. Nek enek wong apik gelem kumpul wong apik iku biar. Ning nek enek wong apik gelem kumpul bajingan preman wong elek-elek berarti luar. Jadilah kalian orang-orang yang luar biasa, jangan orang yang biasa-biasa saja. Gitu apa betul? Gitu apa betul? Sing penting aja sok gunung, aja sok memaido, aja sok mengelokne, aja sok menyocok mengelokkan gini apa betul? Uang-uang elek sih pengen tuh pindah tapi nek enek uang mantannya uang elek-elek ya Allah kalau tukang rosok kayak jenis sama kayak minta eh? Harus minta no? Semua peta turani lho. Alhamdulillah saya wis eling kiblat kon. Lah wong kene kan roh kabeh. Artinya apa? Setiap orang punya perjalanan sendiri sendiri. Nggih, Bapak dan. Manungsa lir kadhe wayang, nggih. Sepiro lan apa kuasane wayang? Oh, bae wayang mergo anane. Oh, bae wayang mergo anane dak. Lakon wayang elek sing gawe lakon sapa nggih? Wayang digawe lakon apik sing gawe lakon sapa nggih? Semono uga menungso lir kadya seleramu wayang nggih. Obahmu ana sing obahne nggih napa mboten? Laku meneh sing lakone elek lan apik wis kina dening Gusti Kang Angger ya jagat. Ning sepira suwene menungso tumindak elek ing titi wancine Allah akan menurunkan hidayah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo tunjukkan bahwa Islam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam adalah rahmatan lil alamin. Dimulai dari siapa? Orang-orang yang faham tentang Islam, orang-orang yang tahu tentang Islam, orang-orang yang faham dengan hukum Islam. Dimulai dari siapa? Dari ulama, dari kiai, guru-guru ngaji, dari ustaz. Mereka orang-orang yang faham agama. Kalau Islam adalah rahmatan lil alamin, berarti Islam tidak pernah memben. Islam gak tahu get. Islam gak tahu get. Islam gak tahu mencaci ma. Rahmatan lil alamin harus merang. Rahmatan lil alamin harus menggan.
rahmatan lil alamin, harus cinta kasih sah. Oke, setuju? Mulak nojo awakmu rumong suapik jur gak gerem kumpul karo wong elek. Bapak Sunan Kalijaga wali neng tanah Jawa nggih, nandur Islam neng tanah Jawa. Beliau tidak pernah membeda-bedakan. Selama mereka adalah umat Rasulullah, selama mereka dikatakan manusia, apapun gelar derajat kedudukannya, bajingan dikumpuli, main dikumpuli, tukang main mendem dikumpuli, jamur sekali mosodo ditandur, akhirnya wong berduyun-duyun padha mlebu agama Islam. Alhamdulillah. Oh. Halo. Oi. Sing tak sampe iso mbok tampa ora to diajeng. Aja sok gampang ngelokne yen nduk ya. Aja sok gampang gunemai do wong liya yen nduk ya. Iso biji awakmu dhewe, iso ngelokne awakmu dhewe, iso nyajat maido awakmu dhewe. Gak usah gunem wong liya, gak usah biji wong liya, gak usah nyajat wong liya. Cacaten elekmu dhewe, gunemen awakmu dhewe, senenono awakmu dhewe. Jangan seperti hanya gajah di pelupuk mata tidak kelihatan, kuman di seberang lautan ketok melok. Naudzubillah min. Halo. Hai. Apa wis padha ngantuk to nggih? Kediri Purwodadi adon nduk. Ning aku ora budal kok Kediri, dipau dalu kula pindah saking Demak Bintoro neng Bentoan pas ngaji alhamdulillah kula udan-udan. Udan terus kula gak tau ngiyup, udan kluncup jaba jero ning alhamdulillah bengi iki diparingi terang sampai acarane rampung ya nduk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa maneh dilokas awake dhewe bakal ketekan tamu agung ya? Sapa nduk? Sapa nduk? Bulan suci Roma. Beruntung dan berbahagialah ketika kita masih dipertemukan dengan bulan suci Roma, di mana Allah mengampuni semua dosa dan salah, Allah menurunkan segala pintu rahmatnya, Allah mengampuni semua dosa para hamba-hambanya. Insya Allah dengan datangnya tamu agung bulan suci Ramadan, nek iso ayo awe dhewe cancut tali wondo nggih napa manfaatkan bulan suci Ramadan kanggo nyuwun. Halo. Dok. Diajak sugihan. Ngomong yen awakmu wis kesel ngantuk, Dok. Lha kok padha ndoblok kabeh. Apa sliramu bingung terkesima nyawang raiku to, Dok? Nggih. Ya Allah. Wong gendeng tak ya, Dok ya. Masih aku gendeng dayuku ya wong waras-waras kabeh to, Dok. Aku yeso maras te wong gendeng polak wali ing jaman kudu sira ngerteni yen momenten sing dianggep gendeng tibake separas, sing dianggep paras tibake malah iki polak wali ing jaman polak no. Muga-muga dulurku sing teko kabeh tak dongane dadi wong gendeng kabeh. Amin. Wong gableki tenan lho iki. Dungane dadi wong gendeng ra gelem. Halo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Engsun gak gawe jin lan manungsa kejaba mung tak konten gandro gendeng ibadah marang engsun. Sebagaimana halnya ketika kamu masih berpacaran, kowe duwe pancar gandrung edanan anuk are karo anake yu katemi. Lah yo roh to, Nduk. Anake yu katemi iki wayu, Nduk. Widodo darine sugih, Nduk. Anak ikan prapto lanang ganteng gandrung trisnane kaya wong e edanan wedok ngene apa mboten ngene apa mboten nek iso awake dhewe nang Gusti Allah ya ngono gendeng nang Gusti Allah edanan nang Gusti Allah lewat napa Gus nglakoni sekabeh perintah dan menjauhi semua larang. Halo.
Bismillah, kongkos ditompo yang doyo, barokah yang doyo, bulan suci Ramadan, ayo digunakan kanggo umbah, tambahi umbah, kanggo isah, kanggo resik, kanggo nyucen, nyuceni apa Gus? Nyuceni lahir lan batin, nyuceni jiwa lan roh, nyuceni jasmani kalawan roh. Gusti kang akhirnya jagat gawe sarwa jejujuan nggih, jasmani rohani jiwa lan roko, lahir lan batin iki nek iso ayo disampurnakne, diresiki dengan apa Gus? Menjalankan semua dawuh gawe Gusti kang akhirnya jagat selama di bulan suci Roma. Bulan suci Roma. Jenenge bulan suci berarti lakune dhewe ya kudu suci, awake dhewe ya kudu suci. Aja mung suci bulane ning tetep reget bledhot manunggal nang awake dhewe. Aja ya nduk ya. Halo. Lahire melok poso, batine sok ben ya dijak poso, jasmanine melok ngempet mangan lan duwe, rohanine ayo sumben yo diajak poso, lahir batin jiwa lan raga sumben ayo diajak ibadah nang Gusti diajak diajak sugihan panawakmu kakang mas kabeh. Halo, lahir sing ibadah ngersane Gusti Allah apa mutandhuk dinane iki? Aduhnya berapa kilo? Awak orang sak golek yang punya potong golek aku. Aku tak omong mana, aku percuma ngaji dengar muka bel pedung goblok kok. Yang gini jadi yang lain jadi orang tuh. Apa ya saya dia? Sama jenis sekolah. Oh masih sekolah. Rasa golek aku dok. Halo. Ya Allah, kamu jangan gitu dong. Jangan bikin gua kesel. Aku ngomong tak rewangi bunga-bunga, kamu mendomblong saja. Ya Allah, wis tak dunak ni muka-muka kondisi udan nyepanyep koyok ngene. Muka-muka sing rawuh tak dunak ni gak ono sing gelet muyuh. Ora diami iki piye? Nek wong sampeyan nyebane gelet muyuh ora kuat ngempet mulih sapa sing rumane aku. Wis muga-muga Allah makwat tempat ngene ya. Saudara Nabi Muhammad. Sing salat lahir. Sing salat jiwa lan. Sing salat jasmani lan roh. Sing poso jasmani lan roh. Sing poso lahir. Sing poso jiwa roh. Sing pikir wiritan lahir. Sing wiritan ya jiwa lan. Sing wiritan jasmani ya roh. Saksuwene iki sapa tanduk sing lakoni ibadah salat dikirmu. Batinmu wis salat baru. Wis melok salat apa durung? Jiwamu wis melok pikiran apa durung? Halo? Durung iso? Ya Allah, do, halo. Do. Ayo donga bareng-bareng ya, Dok ya. Sing yakin ya. Sing yakin nggih. Aja mbok guyu nggih. Kabeh melok donga nggih. Mripat merem fokus jaluk ngersane Allah madhep nang atine dhewe-dhewe. Ditirone bismillahirrahmanirrahim. Kabeh muni bismillahirrahmanirrahim. Langite. Ora sida udan. Udano. Muk sauyuing jaran. Sapu gerah. Tunggu lawak. Terang. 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 Langite. Ora sida udan. Udano.
Amuk sauyung jalan, sapu gerah, tunggu lawan, terang, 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 terang saking kersane Allah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Semoga-moga mok sauyung jalan ini, yang moga-moga diparingi kita. Aku wong Jawa dungane ya dunga Jawa gak apa-apa ya. Sing ngapal ya wis apalno menawa kenek nggo tetulung sampean nyisihne. Sing ora apal nek pengen njaluk ya telpono. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sak suwene iki sing salat mok ragamu, sing poso mok lahirmu, sing mikir mok ras lisanmu, sing mikir ibadah salat menungso akhir zaman. Awake dhewe mok rata-rata sing salat lahire tok, sing poso lahire tok, ning batine durung salat, batine durung diajak pikir, batine durung diajak selawatan, batine durung diajak istighosah, rata-rata sing ibadah mok awake tok. Nggih napa mboten? Mok lahire tok, padahal Gusti kang akhire jagat. Awal kula sampun matur, Gusti gawe menungso jangkep lahir. Lahir. Jiwa jasmani. Berarti sing salat mesine jasmani sakro. Sing pikir jasmani sakro. Sing pikir jiwa rogane, jasmani rohanine lahir batine. Larata-rata wong saiki sing salat pikir mok lahire rogone jasate awake ning batine atine durung tau diajak po atine durung tau diajak so atine durung tau diajak di mulakno apa sing didhawuhne Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan umat sing madani, umat sing duanya akhlak, umat yang berbudi pekerti, umat yang bisa mengangkat derajat agamane dhewe-dhewe, umat sing iso duwe aji burung kasunyatan lan kasembahan mergo menungso gone ibadah, gone pikir, gone ngaji, gone salat sing durung iso nata ati bareng sholat dikire durung iso nata atine nggih napa mboten leres napa mboten mulanya mulanya halo mulai begini ayo belajar ya dulu ya Gus maksudnya pribon balik bulan suci berarti bulan yang penuh dengan kesuci sing suci aja bulan itu ning Ramadan kita jadikan momentum perjalanan kita untuk menjadi insan-insan yang mampu menyucikan lahir dan lewat apa Gus po posone lahir kuwi piye posone ati batin kuwi piye mesra sayang dereng halo poso ki enek loro nduk posone wong awam karo posone wong khusus apa nduk nomor siji posone wong a nomor loro posone wongku sing darani posone wong awam poso oleh-olehe mau iso ngempet karo lu ngempet ngelak karo lu halo iki posone wong awam tangane durung poso sikile durung poso lesane durung diajak poso kuping irunge durung diajak poso oleh-oleh mau ngempet luwe karo mah nggih napa mboten ngempet luwe karo ngel halo ngelokne wong tetep poso ning maido wong ya tetep halo poso ning menghujat menggunjing wong sik tetep berarti kowe mau ngempet luwe karo ngel
mesti deh kabeh kudu diajak melok po poso. Nek poso ne wong awak muk iso ngempet luwe karo ngel ne ngelek-ngelek tonggo tetep padahal wulan ne wulan po mesti deh ngomong elek empetan ngelek-ngelek tonggo empetan bejaan poso. Halo guna maikromitnah ngelek-ngelek nek iso sak juring bulan Ramadan ojo mbok lakoni kuwi tegese lahir batin awake dhewe melok po poso posone tangan posone sikil posone mripat posone kuping posone cangkem cangkem. Ya itu mau betul. Iki ono kabeh bro, enek kabeh bro. Posone tangan, tangan. Ngeten ono ki wulan suci Ramadan tangan yo. Sepurane ya wulan suci Ramadan. Awakmu gak tajak ngeplek ne kertu. Awakmu gak tajak mendem. Awakmu gak tajak ngeplak wong. Awakmu gak tajak jotosi wong. Berarti tangan mulah gak melok po. Po saged dilakoni saged dodol ya ping kuping iki bulan suci Ramadan ping aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelakok awakmu kudu tajak poso poso ni kuping ayo diajak rumahnya barang sing apik diajak rumahnya barang sing becik perkara tonggo rasak-rasak kowe krungu aja nyedak aja melok nembrung kuwi jenenge kupinge lah gak melok po. Halo posone moto eta moto wulan suci Ramadan iki to ayo poso ayo posone pripun posone moto nyawang barang kang becik nyawang barang kang apik barang elek wis ora sah disawang lamun wis iso nimbone sah buat awake dhewe gugur ne posone dhewe kem cangkem iki wulan poso lho kem aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelak ayo cep cangkem awake dhewe kowe takjak poso yo posone cangkem yo kuwi mau ora oleh ngelek-ngelek ora oleh maido ora oleh gunem ora oleh ngrasane gak oleh mitnah mido menggunem menyocot pemaido kabeh ayo dilereni mergo lagi bulan Roma posone sikil kil sikil aku pengen bulan suci Ramadan ayo awake dhewe poso kil posone sikil ya napa Gus sikil aja mbojak nenggon maksiat ya Kang ya sikil aja mbojak nenggon dadu untuk main mendem aja mbojak sapa komplek ya aja nggih posone sikilku iso ngempet sembarang kalire tangan poso kuping poso mripat poso cangkem poso insya Allah poso lahir sampurno poso batin kan ateges batin ojo diajak batin sin elek atimu ojo mbok tanduri perkara dosa atimu ojo mbok tanduri perkara maksiat posone ati ati ingkang tansah jumandel gondelan karo Gusti. Halo wayahe wayahe nduk wayahe kae kirik-kirik ben selawatan ya ngono ya ya Allah jam pira ta ndek iki lagi jam 09.00 jam 09.00 eh mas jam jam 09.00 sing mburi ning selatan ke sik jam 09.00 lho heeh ya wis jam aja oleh munggah ya nduk ya heeh sekalen jam 09.00 terus mrene bro ya pokoke ketok munggah ungker teneh ne ya apa-apa paling sing dobol ya aku kok ya Allah sallu ala Nabi Muhammad. Ayo mas jajal dikei setengah dangdut ben rodok melek dikei rumaksa ingsun kelawan maka awal senajan aku nek pas cerita sih tak duting awakku dhewe aku gak wani duting sampean ya
senajan setan kentayangan tansah gawe ringgoku kowe menang ngosi nyanyi ben mungkin. Halo dikirimkan sayang ya. Oke Nduk, aku tak nuntut sih ya Nduk. Hebat, bismillah. Pirang dino.
aja mok kendang kaya putra posone kendang ya. Ngarep poso tengah glutok burine nutup. Iki pembukaan karo penuh. Heeh, ning kene ya ne. Wong ya teko. Jajal fotonen bro. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ojo lali mumpung bulan suci Ramadan. Ayo lahir batin diajak traweh, lahir batin diajak poso, lahir batin diajak sholat taubat, lahir batin diajak khatmil Quran utawa tadarusan sing iso dene gak iso ngrungokne ganjarane padha karo sing ngaji. Allah melipat gandakan pahala kalian. Kenapa? Saking agunge bulan suci Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ending dari perjalanan puasa nalika umat Rasul Muhammad wulan poso padha netepi poso nggih, traweh padha traweh, tobat padha tobat, tahajud ora pedhot. Ending setelah puasa Ramadan berakhir, la'allakum tattaqun, harapan besar menanti kita napa muga-muga dadi kawula sing duweni tak wah halo dadi manungsa sing duwe iman lantak ngersani Allah Subhanahu ngapunten sangat nek traweh traweh yo bro. Langgar masjid musola ayo dimakmur nih. Nek pengen makmur donyamu makmur no langgar masjid musolamu. Nek pengen dimakmur nih donyamu karo Allah makmurkan masjid dan musola luar jamaah. Insya Allah segelem makmur nih langgar masjid musola bakal dimakmur nih uripe karo Gusti Allah. Sopo si gedeng langgar masjid musola bakal digedeng Allah. Aduh rezeki nih aduh barokai awak ringan loro-loronan syukur gue. Halo? Halo? Sanggup? Bismillah ya. Traweh ahli sunnah wal jamaah santri-santri ini bahasim asyari wis kulino kabeh ngerti nek sholat traweh wong NU jumlahe telu sing lakoni 11 monggo sing lakoni 23 gak salah sing 23 ora usah ngelek-ngelek sing 11 sing 11 rasah bid'ah bid'ah ne sing 23 saiki bingung pak ngelakoni 23 salah sing ngelakoni 11 salah sing bener kira-kira sing ora traweh nek kabeh salah iki lho piye wis awake dhewe nah dalem ulama delokno bidengah ora masalah delokno 23 gak ono tuntunane ora popo mergo awake dhewe wong en sabrine bahasem amaliyah nah dalem ulama harus tetap berkibar neng desa Sugihan setuju NU kok gini pak bintang sing solawatan sing istighosah sing manakipan sing tahlilan sing ziarah kubur sing mendem sing ngaji pitik komplit. Halo ya apa isu mau wonten bubar tiyu bengi nek selawatan ya ono desa lah lho kok selawatan padahal mau isu mendem oh NU dibae masyaallah. Halo halo bro ya amaliyah nahdlatul ulama harus tetap dilestarikan jangan sampai mergo napa amaliyah nahdlatul ulama disadari atau tidak adalah amaliyah yang sanggup meredam murkanya Allah Subhanahu sing iso ngrem bendu murkane Gusti Allah nggih napa mboten
awake dhewe bangga dadi wong NU. Alhamdulillah. Mulane nduk yasinan ben malam Jumat terus, bapak-bapak yasinan terus, sholawatan terus, ziarah kubur terus, tahlilan los, manakiban istighosah los. Insyaallah Allah mendelok. Melihat bahwa perjuangan amaliah Nahdlatul Ulama akan dipandang oleh Allah, meredam murkanya Allah, ngedemne Gusti Kang akhirnya jagat ngelingono ngger iki jaman-jaman wis akhir, musibah teko sak gon-gon, banjir bandang sak wayah-wayah, udan puting beliung wis gak karuan ceritane, tanah longsor dadi kasunyatane, gempa bumi koyok-koyok bakal terus sumani. Tsunami lengkap tsunami kok gitu. Lah kula ngomong-ngomong. Salah, Mas. Sing bener ki tsunami. Lah yo kok sumani. Halo. Iki tanda-tanda zaman akhir. Gempa musibah terus terjadi. Siapa yang sanggup memendung murkanya Allah? Siapa lagi yang sanggup mengerem murkanya Allah? Kalau bukan kita-kita ini. Nahdlatul Ulama, nahpunten sangat, amaliah kalian harus terus, sholawatan istighosah terus, mergo iki sing didelok Allah, yang dinilai Allah, sing dipiji Allah, sing iso ngredam murkanya Allah, terjadinya bencana musibah. Negus istighosah saiki wis mulai gak patek enek. Di zamannya Abdurrahman Wahid alias Gus Dur, hampir beliau keliling Indonesia, lapangan kono istighosah, ulama khos dibentuk, jutaan manusia kumpul jaluk dengarsane Allah. Saiki wis ora patek enek istighosah, sing remai selawatan gen momen. Ora masalah, selawatan lahir batin gak masalah. Selawat karo mubenge gendera oleh, karo jogetan oleh, ora nek sing batane selawat. Nek dikir nek selawat dikir, nek dikir durung mesti nek selawat mulanya. Tak jaluk menengok kabeh. Halo. Ditutup ne apa ora? Nggih. Jam piro iki? Santai solo. Solo. Nggih. Boleh mbah sik sore mbah. Wis kos mawon mboten masalah. Kos, Bro. Kos. Panjupi aku jaluk tolak angin e, Mas. Sikil kun jebek ber. Ya Allah, mari umbungi sawah kok ilah merendam. Sesuai syarat tak tanduri. Insya Allah, saluhana Nabi Muhammad. Saluhana Nabi Muhammad. Akhir zaman ya koyak ini Gus, tak dongak nih dulurku sugihan kabeh. Saya doakan Anda bagian menjadi orang-orang yang sedikit. Sedikit itu apa? Sahi. Sampai tak dungan sing rawuh kabeh, muga-muga bagian dari wong-wong sing sakti, orang yang sedih sedikit. Paham kok gak maksud? Paham? Gak lu? Yo, akhir zaman sing sholat kalau gak sholat oke okay. Akeh sing ora berarti sing sholat sa'i tak dungakne awakmu bagian dari orang sedikit yang tetap menjalankan sholat. Paham? Sing dikir kalau gak dikir akeh sing dikir akeh napa saiki. Muga-muga sampean bagian dari orang yang sedikit yang terus berzikir kepada Allah. Nggih napa mboten? Sing tahajud kalau gak tahajud akeh Bro. Sing ora tahan, sing tahajud berarti saiki nggih. Tak dongakne muga awakmu bagian dari orang-orang yang sedikit. Wong akeh durung mesti nek bener. Wong sithik bakal didisikne karo Gusti. Percaya napa mboten? Alah nek dum-duman kan kalen lho. Lah nek saiki ya didume.
Nggih napa mboten? Sing didhisik niku wong sing akeh apa sing saiki? Sing saiki sing ditamak niki wong saukah apa wong saiki? Sing saiki lha nyapa wong akeh iki lho wong akeh padha ruwet kabeh kok ngene mboten? Ayo sing didhisik niki sing cedhek napa sing ngado? Sing cedhek nang Allah wae saiki apa akeh? Muga-muga wae dhewe bagian dari orang-orang yang sedikit sing uripe gelem cedhek manunggal karo Gusti. Benya foto perlu ne ben didi se ne alhamdulillah nek dum-duman kuwi sing dikeki sing cedhek dhisik sing adoh keri. Oke? Hoi. Belum rumokan bukan? Kacangnya enggak tuh? Jangan baik. Stop semuanya. Ini apa tuh? Kacang. Tak dungan awakmu jadi kacang. Allahumma. Kacang kiseng dipangan kulitnya apa isine? Kacang sing digoleki isi apa kulit? Ning diarani kacang mergo enek isi ya ning ku. Bakune wong niku sing penting kulite apa isine? Kantor menungso sing penting isine apa kulite? Ayo dadani isi, goleki isi, bagusne isi, kulit diguak gak kanggo. Nggih napa menika? Saiki ora ikang uang padha nguber kulit berbagus fastabiqul khairat berlomba-lomba mendandani ngepek-ngepek kulit bagusne kulit bagusne kesing kesing ora bakal dadi pitakone Gusti Kang akan ya jagat nggih napa menika? Halo. Berarti kacang sing penting isine apa kulite? Menungso sing penting jerone apa jobone? Paham? Paham. Tauhid bro kacang. Halo? Tak mangan sing tak sedhi. Allah. Sing tak mangan apa niku? Isi kulite tak? Ning diling-iling ya. Nek kowe nandur kulit sampai kiamat ora bakal dadi kacang. Nek nandur kacange isine bakal iso dadi kacang. Paham? Intine nopo? Nek menungso bagus jerone, jobone bakal katut abet. Nek menungso bosok jerone, busuk dalemnya. Jobone aja diarep arep dadi jobo sing ah. Paham? Paham nggih? Mula dong senajan asor. Yo yo. Koe gableki kagelem nerusno. Iku apa ngapal iki? Senajan asor totodo ananging mulya makom hati ananging mulya makom ya Rasulullah ya Rafi Asa Niwata Raji belajar mulanya semua ini mbak sepok. Halo? Halo, kesel ngantuk tiba-tiba. Halo? Halo?
Sallallahu Nabi Muhammad. Senajan asor toto lahir neng mulya makom derajate, sing dadi neng mulya makom derajatmu dudu perkara jubah, dudu perkara sorban, dudu perkara sarung, dudu perkara kopiah. Sing iso dadi neng mulya makom derajatmu mergo teko atine. Terkadang kita ini terlalu mudah meremehkan orang, terkadang kita terlalu mudah membenci seseorang. Darani santri iki kudu ngene, aja. Halo. Woi. Ora usah gampang biji toto lahire menungso nduk. Tiwas sampean kok kebujuk, tiwas sampean kok keplejo, tiwas sampean kok kisinen. Allah akan mengangkat derajat manusia karena yang menjadi ukurannya adalah atine dhewe. Nek menungso atine apik, kabeh tumindak lampahe dadi apik. Nek menungso atine elek, makom derajate dadine ya. Berarti wong urip belajar dandani jerone ya, yo. Salat kanggo dandani atine dhewe. Salat kanggo ngayomne atine dhewe. Salat kanggo madane atine dhewe. Poso dadene atine dhewe apik. Zikir dadene atine awake dhewe apik. Aja mung perkara lahir, ora dadi pitekonane Gusti Allah. Halo. Oi. Sik jam salat to? Ya aku percaya kok, percaya karo wong sugih ya, percaya. Yo. Diajeng sugih ya. Sepurane yen aku wis ora ngira percaya karo awakmu ya, yo. Aku tak mendelok jamku dhewe diajeng. Ya Allah, ya Allah. Dek, kamu menggawa hati kita sayang. Aku tak mendelok iki jam piro, jam kunggo-kunggo. Kok muka metu apa mripatku sing kakeko ora bener. Ya Allah, biasanya muncul jam kok sayang ngerti. Hei, jam berapa? Ini. Loh. Ya Allah. Oh, si jam songo. Si sore. Terus yo kah? Terus. Allahumma barokah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga mulih sedadi oleh-oleh. Amin. Wong urip sing penting napa atine, duduk napa kasingile. Amin. Lahir tangan bathuk kuping sikil dengkul gak iso nyebetne uripku karo Gusti Kang Angkane Jagat. Sing iso nyebetne sira marang Gusti Allah, duduk tanganmu, duduk bathukmu, duduk kuping, duduk lesan, duduk sikil. Nyebetne sliramu marang Gusti Kang Angkane Jagat. Yo mok atine dhewe. Lahiriah mau hanya sarana. Jangkepane duduh ning ibadahmu marang Gusti Kang Angkane Jagat. Ibadahe lahir gak iso gondelan jaga kepleset puspro tanpa guna. Ganjaran urung mesti nek golehi. Ngene apa mboten? Mergo napa? Ibadah lahiriah identik menjadikan seseorang sombong. Identik menjadikan orang takabur. Enggan langgar kata medon. Jamaah kos sorban dikalungne, jubah digawe. Nek gak hati-hati keplese tanpa guna ganjaran belum mesti. Halo. Halo. Sinau teko pari. Sholat dadekne sliramu pari. Higet dadekne sliramu pari. Poso dadekne sliramu pari. Nopo semakin berisi semakin. Pari semakin berisi semakin. Sholat dadekne awakmu pari. Higet dadekne kue pari. Puasa dadekne pari. Ojo sok malah jenggele. Som som gini apa betul? Ri ria taka bahaya. Halo, sakit dipahami? Dadi pari yo nduk yo. Gendeng ini lho nduk, alhamdulillah. Aku sore wis teko mlaku-mlaku ngalor ngidul neng tengah-tengah wong-wong ora enek sing roh belas.
Nyes, aku yang melaku, wong-wong nunggu kursi, aku rono neng bakulan mojok kain dulu, ya Allah muka-muka dulurku sing bakulan ini kain barokah sing bunyi dulu ketuman rezeki sumpen yang dodolan kono muka-muka tak dagangan ini melaku ngalor itu nih renek omruh kok do, alhamdulillah kok sakit, iya aku mergondelik neng papan panggonan sing rapet delik neng papan panggonan padang sing roh aku berkaru Gusti Allah aku gak butuh mbok hormati ngapunten aku jadi isin tanganku mbok ambung sakjane isin bro terus terang kula niki sanes kiai ngapunten sanget urusan kiai badhe urusanku dhewe karo Gusti Allah urusan kaji badhe urusanku dhewe karo Gusti Allah sing neng enek ngarepe menungso yes ben diarani wong gen merdeka kan kok merdeka dong? Nah, aku belajar merdeka hatiku kok dong. Halo, halo. Sakit tapi? Sakit tapi? Jadi opari ya dong ya. Semakin kamu istiqomah tahajud, semakin kalian istiqomah sholat jamaah. Jangan menjadikan kalian orang sing tidak kenal tonggo kiwa tengen. Saiki urah. Jamaah gak tau pedot surban gak tau cul dikalungi sajadah dientang-enteng tasbih tiga wiritan mudun teko langgar masjid gak gelem aruh-aruh karo tonggo ning kene apa ya nek to Mas jabang bayi ongkeh nek tapi wong yo gelem teko didongakne gonggondang sadar ya kan ya sholat tidak menjadikan kalian orang yang sombong sholat tidak menjadikan kalian orang yang angkuh sholatmu semakin menjadi sorotan orang negara ini wong apik berarti awake dhewe kudu iso nunjuk ning perilaku sing apik wong sholat iki wis jempolan wong sholat iki wis diakoni apik lha kok sholat malah gak gelem aruh-aruh tangga gawe jamaah kok gawe ning gedhe wong gawe jamaah kok gawe maido wong lha jur kok sholat kok oleh-oleh apa gini apa betul halo mulakno sawangan aku kabeh sawangan aku orang sakai raiku itu sawangan aku itu halo tak uri ya bro ya awet di wong Jawa apa wong Arab Jawa apa Arab Jawa nge Jo, ini kita apa kak? Eh, si buri ketinggal? Ini kita apa? Ganter ini kita apa? Mereka awai diri wong Jo? Monggo bina? Monggo tidak? Monggo diun? Dalmi Mbah Yai Mahmud, dalmi Mbah Yai Oh, mereka gini apa itu? Monggo tidak? Monggo dijo. Sae napa mboten? Kaleme mriko lho mriko, mriko. Sae napa mboten? Iki duduh ning kepribadiane wong Jawa napa mboten? Nek wong Jawa mesti wong pina. Ngene karo ngene ampe. Halo. Jempol karo telunjuk ampe. Ampe jempol to. Nek ngawai di wong Jawa gomone dhewe ya Islam to. Awai dhewe lah ya salat to. Nalika awake dhewe salat manunggal nawi syahadat tau gak ditandur dengan kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah. Tangane lagek ndu. Sing mbok duwing sapa? Aduh. Sing batu teng sapa? Oi. Koe syahadu la ilaha illallah. Tangan mundur teng sing batu teng sapa? Gusti Allah. Nek kowe duteng-duteng Gusti Allah, berarti Allah duwe papan panggonan. Berarti Gusti Allah nang Ka'bah. Berarti Gusti Allah nang masjid, ngono. Apa yang ngono? Bu. Tahiyat awal akhir ketika Anda bersyahadat mendudeng kuwi duduh nek Allah itu sah. Allah itu esa.
Allah Maha segala-gala. Nggih napa mboten? Golek ana Gusti kang akhire jagat. Golek ana Gusti Allah kalawan dalanmu sing lurus nggih. Golek ana karo atimu sing lembang mergo syahadat identik dudinge mesti lurus. Duding sapa? Dudingen elekmu dhewe. Dudingen kekuranganmu dhewe. Dudingen Allahmu dhewe. Iki malah digunakne nggo dudingen dudingen. Yang ironis tibanya. Halo. Halo. Gaene ngene ning ora iso dadi wong. Penting kok. Dudengmu sholatmu hei sholatmu kwenek dudeng tahiyatmu sholatmu oji se dudeng tok neng sholatmu kudu sondadeknya awai diri wong sing jem polah isa apa rak? Isa apa rak? Kuncine pripun ben dadi wong jempolan gus tak ambali gak leren-leren. Nek sholat atimu jaen sholat. Nek dikir atimu jaen dik. Nek sembah yang atimu jaen sembah. Mergo elek api menungso ukurane neng atine dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Salawat. Wang Gusti Allah Wali Sholawat. Ini sebenarnya gini, double lah kok. Ayo Sholawat. Hei, shit toh. Ini nadanya apa ya? Nadanya G. Oh lah, ya gembredek apa ya mau. Ini nadanya G. Ayo nandang, bismillah. Sing tak jaluk nang ya wis dulurku dulurku apa tak bloku dulurku sing tak jaluk ora tuwaku ya tanggoku ya kancaku ya kula angin. Panggung saya ingin menegur, menyapa, menyatu, berbaur dengan jamaah. Cedek kalau Allah ayo pekat deh. Cedek kalau Kanjeng Nabi sholawat ayo nampung deh. Cedek anak bucu ayo pekat. Cedek Gus Gendeng ayo pekat. Eh? Orang. Ya wes cukup sampai di sini ya. Halo. Isa, Isa. Umbah-umbah ayo sholat gendong putung ayo sholat rajang-rajang ayo sholat karo adat ayo sholat karo sakriko ayo sholat iso sakit.
pengen apa mbak? Pengen. Besok karo Kanjeng Nabi pengen apa kak? Pengen. Oleh syafaat pengen apa mbak? Pengen. Kunci dek kudu sing sregep sholat gini apa mbak? Pengen. Ya Allah sesuk ulangan ayo sholawat, sesuk ujian ayo sholawat, awak mulu utang ayo sholawat, golek utangan ayo sholawat, gak oleh sholawat ake wano lagi utang sholawat tono. Halo sholawat tono duduk cekalan cukup rekod. Ya Allah sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Duh wis rong jam lho yo gedengan yo sing kurang pokoke kurang awak ngurungake pengajian biasane pirang jam to nggih kancan awak mojo ngapusi aku. Halo pengajian iki biasane rata-rata sak jam muncul lho iki nggih apa mboten sarane wong jam ora wong gendeng ora rujak atine ajine los iki arep piye wong mangan kuwi nek batese iki apa mboten sampean mangan soto tahu rawon gulai tahu to nduk mangan enak mergo kurang karo wetengmu pas genah ora. Lah mangan enak kok limang piring pitung piring dadi enak kok gak? Ora. Ngaji yo ngono nggih. Los. Heh. Ngaji yo ngono lho, kakean kowe kok mutah kok. Halo. Diterusne kok gak? Ya Allah, dulu bisa ngeratan kok dateng ya Allah ku kok yo lali pengen nyambangi sliramu to Kang Das. Lho, wis gak popo teko kene, muga-muga dadene adoh ing raga ora dadi masalah. Sing penting atine jek. Obatine raga sumandeng ning atine gak tau sumandeng. Ngene apa mboten? Ngono kuwi belajar gedene atine dhewe karo Gusti. Ati dadene dasar kanggo manembah lan ibadah marang Gusti Allah. Insyaallah nek atimu terus bocah dikir, ati dijak sholawat, ati dijak sholat, ati dijak istighosah, ati dijak manembah, atimu bakal dadi papan dunungi Gusti kang akhirnya jagat kolbun mu'min betullah. Dadene atimu kabeh dulur sugihan, ati kang taksah gondelan rangkulan karo Gusti Allah. Alhamdulillah kalawan Allah Kang Maha Suci kuturangkulan dinolan bagi likur sedina sewengi pirang jam lho pat likur eruh asale pat likur teko apa asale rolas awan asale rolas bengi iku teko syahadat syahadat tauhid syahadat rasul rolas teko kalimat tauhid la ilaha illallah ditulis mulai lam alif sampai ha itu ngejumlahi enek roh halo syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadur rasul mim sampai ha jumlahi enek roh patlikur jam roh patlikur jam asale teko sah
tauhid sahadat rasul mulakno nek wis 24 jam dunung nek Allah lan Muhammad jumbuh kangen ayo lir kado ature Gusti kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rino lan amin dirangkati diriadoi zikir lan suluk ojo sampe lah Allah ojo mbok gandeng Allah ojo mbok gandeng dinane iki awake dhewe gandeng nek durung iso ngrang sampeyan nang masjid gandeng Allah mlebu langgar Allah mbok gandeng metu teko langgar masjid ucul teko gandengane ilang suwung atine genah ora nggih napa mboten padha lapangan kebak wong mergane tontonan kowe go anak sik cilik nduk go tuntut ayo ucul teko gandenganmu anakmu ilang nggih napa mboten lha sapa mboten nene anakmu mbok rangkul anakmu mbok rangkul ucul napa mboten anakmu mbok gendong ucul napa mboten wong urip ayo belajar gondelan karo Gusti Allah belajar ngrangkul Allah rangkulan rino kalawan wong sapa sing iso ngrangkul Gusti kang anggere jagat hakul yakin gendeng mengatakan matimu besok bakale husnul khotimah Allahumma amin Allahumma amin husnul khotimah berangkat kau peroleh bukan karena sekedar doa dulu dulu mesti datang nih gue husnul khotimah mergonopo husnul khotimah buddha teko pakulinane awake dhewe nek atimu tansah bocah pikir nang Allah rino kalawan bengi sakaratul maut teko yakin yang keluar dari lisanmu hanyalah Allah durung maneh nggih patlikur jam awake dhewe urip iki ambekan kok gak lho sampean ambekan to nggih sampean tau ngitung ambekanmu patlikur jam ping 400.000 gak pernah sampean ini satu kenikmatan dari Allah yang luar biasa nek sampean pengen terus dina sewengi aku ambekan ping 2000 sampean lungguh tengok-tengok kondisi rileks santai meneng ngarep awakmu mendelok jam beker sing gede melegot lungguh dodok ambekanmu hitungan sak menit pirang ambekan nek kulo sak menit roto-roto ping rolas sampai ping 14 ambekan kene rodok moyo ning nek nyantek iki ping rolas ping ro saiki sak menit kowe ping rolas kan nek sak jam pirang menit 60 men 60 ping rolas piro kan itu ngejajah 720 sak jam awakmu ambekan 720 ambek halo ping 24 pirang ewu ambekan pertanyaan saya sapiro gon menggunakne angin sing dadi taline urip sing mbok sedot sing dadi dalane urip awakmu nalika ambekan ping pira dikir nafas sing mbok lakoni hei halo dereng nafas Gus dereng nafas Gus mulak nanduk ayo nanduk tauhid dengersane Allah angin sing dadi taline urip dadekno dalan manunggal nyawi jisliro karo Gusti dengan jalan apa Gus ayo mulinak nirbikirna bikirna nah bikir nafas apa? Ambek sampai nak ambekan mlebu tok apa metu tok? Metu tok. Iki nek metu tok. Nek mlebu tok. Ngene iki mlebu tok.
Nek ape dibabel kan mesti mlebu. Mlebu. Metu. Mlebu. Metu. Mlebu nisik selagi metu, Bang. Nggih. Mlebu. Metu. Mlebu. Metu. Pripun, Gus? Gunakno pikir nafas mlebune awakmu nyedot dikira asmane Allah kalawan apa? Bareng napa? Kompak malih. Iku nek ambekanmu mlebu. Nek metu? Harai kok kok hamil. Kuwi ngedeni wong jenenge. Ha. Orang melebune hu metune Allah. Metune Allah. Pas nyedot hu metune Allah. Allahu la ilaha illahu. Halo? Mulane nek ambekan sesedot mlebu dikire hu metune Allah. Bareng hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Fokus menawa nafas mbok sedot diolah dalan nggo nyampurnake beninge ati kanggo nguripne roh supaya angin sing mbok sedot iku iso dadekne rohmu abet atimu abet terhindar dari angin-angin sing kena hawa-hawa nese. Orang kuli meli, orang iso, gue tau dia jangan cinta okit, ini mau gak? Ojo mo ngaji karean romo gur pinter dongeng nulis lan moto tembi burini lagune jasad torekoh lagune ati mulakno minimal awake dhewe sinau nang torekoh belajar ono ba ati kalawan dikir lewat dikir lah toif pitu roh pitu halo lah toif pitu langit sapitu bumi sapitu dino enek pitu halo terus bawah ping pitu masya Allah pitu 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 Mas ki wong sugihan to Mas, sing ngati kowe Mas. Wong sugihan ki ngaji. Yo. Selawatan. Yo. Mana kipan? Yo. Istighosa? Yo. Tombok bengkel? Yo. Tombok kae kok ada payung pintu-pintu kuwi. Halo. Sopo sing seneng bengkel iki? Akeh. Pintu-pintu kang sesuk. Tombok ora jotos iki kene kowe. Allahumma ngeslot mana ya judulnya Allahumma ngeslot mana ya ya Allah belajar ngurip nih dikir nafas hu Allah hu Allah hu Allah hu Allah neng moconnya disiri moconnya dibatin nek sampe dong diwi timbang lamun dikir nafas timbang ngomong kano gunani belajar dikir durip nih hati nih kalawan dikir mana yang ger ya. Halo? Kamu jangan memperkosa aku. Halo? Kamu kenapa sih pada ini saya kurang ini? Ya Allah, ya Allah. Yuk, Gen. Dia jam sugihan. Aku jaluk si cimarang awakmu ya, Dul, yuk. Oleh ya, Cing, yuk. Alhamdulillah, nopo togus menjaluk panjenengan keaneh-aneh deh. Siji menjaluk kumarang awakmu. Lila nono aku pamit mulih kendo ya. Halo. Kamu jangan mengguyu. Halo. Ini keteranganku sakit di tombol nopo bener. Mulih kok di perantek nih ge. Iman takwane bertambah ge. Syaratmu gak iman takwa, sopo sing gelem ngelakon. Nek sholat lahir,
sholatmu iso-iso ditingtok ning sholatmu kudu iso dadek nyawek dhewe wong sing jem. Nggih, napa mboten? Alhamdulillah, kalawan Allah kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan. Amin. Mergo husnul khatimah, kowe iso mati husnul khatimah kudu mergo donga ning matimu husnul khatimah teko pakulinane awake dhewe. Awake dhewe sapa sing langgene atine, muridne atine kalawan dikir patikur jam rangkulan dening Allah. Aku yakin sampean disukuk dening Gusti kang akhire jagat Israel sing dadi lantaran bakal mati ne ya husnul khatimah. Alhamdulillah. Aja percaya dong, aduh wis bismillah kanggo sing teko semen bane tak dongane besok mati ne husnul khatimah. Amin mudok ra cukup, Bro. Ayo, dah ngejal. Amin. Ning kowe rasa dikir. Merasa sembahyang iso husnul khatimah konti paham temu betan? Paham temu betan? Jadi dungo kuwi penting, banjobo penting, banjero yo penting, enek banjobo enek banjero reso ngelinding gantine banjero saiki tumples gantine angin gimana betan? Nek enek angin banjero banjobo muter. Jadi doa dan yang mendoakan podo-podo pentingnya enek bahaya itu mau mukungkur setimu kata barokah maling pah yang kurang kerja sehingga ke iyo sopo amin muntok iyo lah cukup gini apa betan? Gini apa betan? Is nek pengen husnul khatimah kuncine belajar murid nih bikin hati kapan gus? Sapa ya? Sanggun setiap sang Gus kula dereng salat lima waktu nopang sane kula mlaku sak mlaku dikir asmane Allah mong sila los ngene wae mboten lho percuma wong urung salat kok dikir aja ngono Mas hidayah Allah mundur sak wayah-wayah Bro ngene wae mboten nek justru nek awake sampe durung iso salat durung iso nglakoni jamaah ning nek atimu bendina gondelan karo Allah zikir yakin kawan Allah ada kalanya Allah akan mempercepat hidayah mu turun ngono lho carane Bro wis to yakin ana Allah rasa yakin ning jangkeme wong isone mung biji elek dhewe tok apik durung mesti kowe dibiji kok ngene apa mboten halo halo gelem semene gak gelem semene dalam wis to bonger. Sudah anak-anak berhubung Pak Guru sudah kesel capek pelajaran malam hari ini kita akhiri ya yang terakhir oke okay? Yang terakhir kesimpulan dulu bismillah haflah karena haflah akhir sana mengakhiri semua kegiatan menjelang bulan suci Roma intine nopo kabeh ben podo fokus lakoni po poso apa nek posoan golek ngaji sakjane luwih apik ganjarane ditikoni sakjane dan sudah menjadi satu tradisi dan kebiasaan nek wis menjelang bulan suci Ramadan sholawat brei kumpulan bapak-bapak brei kumpulan ibu-ibu brei baku nih ben gelem fokus lakoni po wis monggo acara atrusanah akhir pungkasan awake dhewe mati besok husnul khotimah alhamdulillah muga-muga awake dhewe halo iso nglakoni poso lahir lan posone dhewe muga-muga nyuceni batin lahire awake dhewe aja lali tahajud ya nduk tahajud poso tarawih tadarus iso oke paham akhir nek iso awake dhewe dadi wong urip sak lumai bumi mengkor ping langit aja sampe pedhot godhong ngelanggene dikir dumateng Gusti Allah kapan Gus sak wayah setiap saat setiap waktu kapan pun dan di mana supaya uripe dhewe saya suwe-suwe cedhak karo Gusti Allah sing terakhir gak ini sumpah ini terakhir tenanan ini
gede. Halo. Sing terakhir ayo nduk. Dungo. Dungo sing dungo Mbah Yai. Sing dungo sing alpawa. Sing dungo kula. Nggih. Terus bangun wong waras nggih. Nggih. Pentine jenengan purun ngamini dungane wong gedeng nggih. Nggih. Dungo kula tetep koyo ki mau muga-muga wong sugihan jamaah sing teko tak dungane dadi wong gendeng kabeh. Nggih. Wis tenang lho, aku mau ngilik nih tenang. Dadi apa wong gendeng nek awakmu gak pengen ditekoki karo Gusti? Allah. Gak pengen ditekoki karo moloe? Tak. Belajar dadi wong gendeng. Nek wong waras sing ditekoni kok, nek wong waras ditekoni. Nek wong gendeng ditekoni kok gak? Wong gendeng kok ditekoni yo gobloke sing nekoni. Nggih napa mboten? Nggih. Mulane aku besok kira-kira karo malaikat gak ditekoni sing ditekoni wong waras-waras kira-kira. Gini mana? Iya. Lah kok jadi wong waras gak iso jawab pitakone malaikat digodhok remu ajur kowe. Aku nyawang syukur kowe. Salah dadi wong waras kok gendeng gak ditekoni aku. Tekoni sapa? Gusti Allahmu boten sembrono. Nabimu ora roh, kiblatmu ora roh malaikat. Kok ngengkel to iki? Lah wong gendeng gak ditekoni Allah sing bingung malaikat. Dawuh, kene ditekoni sapa? Tiang gendeng Gusti jawab. Lewat gendeng kok buat teko ni tak malaikat. Lepas pun Gusti bebas pitakon malaikat bergoget. Kalau gendeng, mesti tak kau ini swargo kalau. Kalau swargo ni, ya Allah tu, aku langsung menoleh belum swargaku mati. Satu kata, selamat tinggal wong waras. Lebu neng swargaku dewi tak lebu ni Bismillah. Tak buka lawangi swargo gredet dua renek tulisan swargo al-majnun tadi saenek ini yang juru itu wong ngedak kabeh wong gawedak gedeng kabeh ini diadili Gusti Allah wong gedeng swargo timbang wong waras noko weh panggah kenang wong gen pulang no belajar dari wong gedeng nge gedeng nang sopo bro gedeng nang Gusti gendeng sholat, gendeng di, gendeng soda, gendeng tetu, gendeng kebagus. Iku lo jenenge sing jarane gendeng nang pangeran iki yo ngono kuwi, oke? Sing terakhir. Sing terakhir. Ayo buka bareng-bareng iki. Boleh buka-buka ngomong-ngomong. Nggih. Jamane nang omah. Bismillah. Allah. Dok, kene Dok. Rokoke mantek. Bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa ora iso muni bismillah. Bismillah. Nek nggo nyuwuk wong ya mandi ya, Mbak. Saiki fase bismillah nggo nyuwuk gak mandi belas malahan. Ya Allah, bismillah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bihaqqil suratil Fatihah wa bisiril suratil Fatihah wa bi barakatil suratil Fatihah wa bi karamatil suratil Fatihah wa nuril suratil Fatihah wa mu'jizatil suratil Fatihah. Ya farijal hamba ya kasih farham ya bani ibadihi ya furwan hamidul furbala ya Allah ya furbala ya Rahman ya furbala ya Rahim ya furbala ya Mannan wa ya qadhi al hajat wa ya qadhi al hajat wa ya qadhi al hajat idfa' an kulli dhanbi wa ghami Muhammad wa bala'i wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Allahul kafi, Rabbuna kafi, qasadana kafi, wa wajadana kafi, likuli kafi, kafadiyal kafi, wa ni'man kafi, wa lillahil haqdu. Allahumma inni atawassalu ilaika bismikal azam wa bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jilani abdaja khalqa muhabbatan wa hibatan minni bi fadli sayyidina
rabbi atina na wa'tif kulubal alamin bin nasriha alim bisnilam qabul ya Allah qabulan ya Allah qabulan ya Allah qabul ya Allah qabulan bidu'a bisanbahan Rabbana dolatna abhusana wa ilam taqfirlana wa ta'amna lana kunana minal khasirin Rabbana atina fit dunya hasana wa fil akhirat hasana wa qina adab an-nar walhamdulillahi rabbil alamin bisirri al-fatiha. Demikian dulu, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.